Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Abi Krusna Channel. Channelnya para muhibbin Gusba. Di channel ini kita selalu disajikan kajian-kajian terbaru dari Gusba. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Bagi yang sudah like, komen, dan subscribe, saya doakan semoga diberikan rezeki yang berkah, melimpah, dan bermanfaat. Baiklah, mari kita sama-sama mendengarkan kajian dari Gusba. Akhirul kalam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menurut percaya nama murtad. Ya bangun guru kula guru jenengan sedanten ora percaya nang murtad. Alasane iku iman, iku khinatu khalitu basa satu alqulub ora iso ilang. Dadi anggere ana amanu kafaru kafaru amanu iku e kafaru yakinan utawa hakikatan amanu zahiran. Kok gak mungkin iman sing posisi tasdiq bil qalbi ma'al hujat wal barahin segampang iku kafaru. Dadi lafat kafaru ning kono kan gak iso dimaknani hakikatan. Mulane mufasir sering kafaru hakikatan amanu lho iya lho gak ada kamu mikir ngono orang ada yakin orang ada amin tenan yang jadi duit serewang teman-teman pak lah omongan suke yang ngono suke misalnya kayak wong desa kayak mudi benar-benar duit 10 juta wagi iku berdasar desa ini yang 10 juta, orang Jakarta kan ada yang 10 juta kok wakil, kok suka iku berdasar hakikat atau berdasar ilmu neung desa? Ilmu neung desa kalau orang Indonesia ada, ini Tuhan itu ganteng tapi tak ada orang Turki tapi kan berarti nisbi kan? Nisbi Tuhan mau balik kondang kudang ini di jorong yang okoh, kudang ini tapi dari si ngomong ya kondang, si ngomong alibak nang romu balik dua alil ngelotok nah iya si ngomong ngarah alibak terus si ngomong dua alil rabar-rabar kan kondang ya. Nah masalahnya Quran yang ngedikan Allah ya alamu sirroh wakhfa yang dipaksakan mukhotob iku ngerti ra ngerti yang Allah iku ngedikan ilai sabisotin wala harfin terus akhirnya ulama berdebat ketika Allah ngedikan itu tanazulnya kayak apa? Ruang tanazulnya, tanazul itu Allah memposisikan seakan-akan ngendikan mbek napa makhluk. Sing nggak kapasitas makhluk. Iku terus dadi perdebatan. Balik-balik teng mriki am abramu amron fa inna. Abramune wong kafir ndak nganti piye, wong makhluk dhaif. Ibrame Allah kok trimo dibandingno ibrame wong kafir. Galewa makaru, makaru. Wong makaru iku haram. Kok Allah nglakoni makaru? Bahkan Allah memaklumatkan wawau khairul makirin. Iku piye wong makru rekayasa rekayasa iku haram. Iku terus dadekne ulama, ana ulama balaghah, ulama macam-macam. Lah sinau ku nganti tok kono. Kowe karek teko engko didol. Amit-amit tenan. Tapi ora apa-apa kene ikhlasno. Ya pokoknya ngono kira-kira kok pikir dhewe sak usih mulai mikir. Ya ora paham lah nganti mati ora paham lah. Pokoknya ngerti nak Allah ngendikan iku apa hakikat, apa musyakalah, apa begini. Karena mungkin semua nak kowe darane hakikat. Masa Allah makruh. Mereka ngomong masa wong kafir kok buta rekayasa, buta trik lah apa. Ngongkon iso ae lah bar apa lah apa buta trik. Trik kan buta mikir. Wah nak ngene aku kalah, nak ngene aku kalah, strategi ngene aku kalah. Masa Allah buta ngono. Tapi nyatane redaksi ini wa makara Allah. Kira tau mikir ta? Ai alhamdulillah. Aku iso wis mendika. Kang ngangkat. Kang arah. Lha do meneng kabeh to sadar nak goblok to. Lah kok lagi ngerti. Lah kok ngerti ngerti. Wingi-wingi tau yakin ale, Mbak. Apalagi Allah amit amit tenan. Lagi rata. Ayo milih anak ngendikan itu ayo poleng ya poleng anak yang bener pakai duit poleng itu milih apa? Nafsul amri bihasabi muqtaqadatihim apa iya apa bihasabil mukhotib apa bihasabil mukhotob ya, misalnya kalau aku ini kalau dari orang akeh kan ngalim terus ning desa ada orang bisa mulang mabadi mulang pesoratan aku kan muni orangku pinter mosok nganggur ukuranku apa nganggur ukuran desa iku? Ukuran desa iku
Kodho ge sugih di Alfa duwe miliaran terus ora wong desa ita itu didik 2 juta suwun nang era karuan. Terus kemune orang kaya. Orang kaya iku binisbat ning keyakinane diknya nek 2 juta iku. Sugih padahal kowe numpak Alfa nang 2 juta iku duwe parkir. Lah omongan iku mungkin ngono kabeh. Kayak wong darane utawa mubalig top ku iku piye? Hakikat apa nyenengno? Apa mau kadal mau kotor? Neng pedalaman Bojonegoro misalnya sini. Dan sekitarnya. Eh kira-kira gimana nih Quran itu ngono? Mosok abromune kafir wae. Oh, cek mulia nih setan nanti dibanding no. Apa? Apa dia bagian no setan? Orang yang wanita sahwe, wong wali-wali nak sesuatu hakikat tu nak muni audibilah tu, audibilah wakaf. Terus muni mina setan dirojim. Kode ini mah badeng no Allah be. Jadi audibilah wakaf. Ya mina setan dirojim. Bok aku ujuk perlindungan Allah. Yo termasuk setan barang. Gak tahu nak aluk no Allah. Kau audu bilah mina setan. Siapa ngan kok keren wak? Kok kudang teman setan. Bismillahirrahmanirrahim. Am abramu amran fa inna mubrimun. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Am abramu ana ta gawe kokoh sapa ngakeh, gawe keputusan sing detail sing kokoh sing hebat. Ayah kufaru Mekah tata gese zaman iku kafir Mekah ahkamu tegese ge keputusan detail sopo kufaru Mekah amron ing siji urusan fikai di Muhammad ing dalam rekodoyo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an nabi kang dadi nabi sedewe pengiran fa'inna mubrimun muka satemne ingsun Allah mubrimuna yo ge keputusan kabeh muhkimuna tegese ge keputusan kabeh kaidana ing rekodaya ingsun fi ihlaki min dalam rusak kufar utawa rusak sing sejenis kufar. Sing rusak niku saged mati utawa berubah pikiran utawa mboten menarik pokoke dadine iku mboten nglahirno hasil. Am yahsabuna. Ana ta nyangka sapa kufar? Anna ing satemene ingsun lanas sawara krungu ingsun sirahum ing rahasiane kufar wa najwahum lan bebisiane kufar. Mate kese perkara yusiruna kang rahasiane sapa kufar ila hirihim maring liyane kufar. Ya maksude liyane kufar antar kufar wa malan perkara. Maksude ila hirihim ku anjen basa Arab koyo basa Jawa dadi butuhe ngomong apa. Wong kafir ngomong liyane wong kafir, nek wong kafir apa Islam. Maksude wong kafir ngomong ning kancane padha. Akhirnya itu kadang-kadang mau anggil itu atau ngaji ya maksudnya ada kaya gitu kufar ngomong maring lihani kufar kus lihani kufar awam ngomong oh bocah kurang pil maksudnya orang itu kayak hafid ngomong lihani hafid podo hafidnya cocokan amplop itu ya hafid hafid itu ya mubalek ngomong mbak mubalek cocokan itu jenisnya buahir apa jadi yusiruna ngerasana sopo kufar ila wirihim liyane kufar ya sing kufar ngono lho wah sing kufar liyane sing ngomong maksud ana lemen rong apa liyane kufar sing ngomong tapi padha ojo mbok marani wong kafir ngomong liyane wong kafir sopo maring wong ngombe terus ngomong ngene kok yo kanjeng Nabi kacau kan mengenai luhut omongan itu sebutnya omong ngomong oleh disik rata ada makna itu sebutnya ngomong sebutnya ngomong kaya ngomong jabatan penting itu berarti jabatan ya sebutnya ngomong ya sebutnya ngomong urip itu penting jadi ini orang-orang penting orang-orang jute urip itu rata penting namun kaya sebutnya itu butuhnya ngomong nah jadi kadang-kadang ngomong ya sebutuhnya ngomong ya itu mesti bener ya nak maknanya ngomong orang mesti bener lana ono fawarob bisama iwal ardi innahu lahakum mislama annakum tantikun omongannya orang mesti bener tapi jelas ngomong apa?
jelas iku. Kowe jenis iku, pokoke penting iku. Sing penting ku omong, mlane kalamul amila mafhumalah. Omongane wong awam ku gak duwe mafhum. Muni Syafi'i ora Syafi'i, muni Maliki yo ora Maliki. Pokoke butuhe omong. Kayak gue ngomong NU, NU Nahdlatul Ulama. Kowe iku Nahdlatul Awam. Ora ulama kok ngomong. Ya tapi ora kena dibantah butuhe. Omong. Orang NU kok ngomong Nahdlatul Ulama. Nah, aku kan pantas ulama tenang. Ya kita kuat. NW ya, Nahdlatul Awam. Ya butuh omong, jadi ngomong ora butuh. Oh, omong. Akhirnya ke NU maknanya orang Nahdlatul Ulama. Pokoknya kelompok sing tahlilan. Iku jenenge NU. Awam lah, iya awam lah. Lalu maknanya ulama piye? Pokoke ngono. Dadi wis ngono kabeh donya ngono kabeh. Ngono. Donya kaya kemene Allahu Akbar, tapi sing akbar fi qalbik ad-dinar. Ngomongnya ya Allahu Akbar, di akbar fi qalbik ad-dinar. Ya omong wae, no. Nah, tiba ngomong salah kan lumayan ngomong bener salah contoh hati ini salah kan kok sapoin berkomongan nih bener bahaya ya sampai ya jadi itu yusiruna ilahuri maring liane kufar sing kafir kufar orang kafir kufar mana kufar mu'min amalan perkara. Mboten kula nerangno niku penting, masalah mengke beberapa Quran itu solusinya memang pinter-pinteran menjelaskan. Ngaten Gus Hafif tak beri contoh. Apa nak ngendikan berdasar fakta, apa berdasar asumsi sing dingendikani, apa berdasar ilmune Allah, apa berdasar iku kabeh. Ya gak tau mikir ngono, alhamdulillah ora tau mikir. Alhamdulillah ora mikir. Alhamdulillah. Misale ngaten Mas. Ini tenan iki teng tengene ilmu lughat. Wong sak dunia aku rak kafir kabeh. Misalnya omongan ini berdasar fakta. Misalnya kita kok ingin ya zaman ngaji. Nip ilahun itu apa? Mufrad. Tasnia apa? Yo ilahani. Jamae aliha. Lo wong ilahun mesti sito. Kok buk tasnia no? Ilahani buk jamak no? Aliha. Terus maknanya aliha apa? Piro-piro pangeran. Lo wong pangeran itu sito kok buk. Nah makanya lughat itu nak butuh omong ngomong ae. Jenenge mufrad ya ana tasnya jam tak kok pangeran. Lho, pangeran sitok kok kuwi ana tasnya aja. Ya butuh omong ae. Dikatek iki. Lho kayak siramu akeh aku lho mulane tunduk ya ana ta. Mulane kitab Mukhtarus Sikhah niku pun ngritik kalian Imam Johari. Imam Johari itu sering damel lafadz ana tasnya ana jamae. Tapi mboten komentar. Sehingga Abu Bakar Ar-Razi niku Feroz Abadi itu komentar ngeten. Lafadz yang sensitif harus diperjelaskan. Termasuk penjelasan ini ku ngeten. Ngono adu dono sekian contoh. Ben sampean roh milah kiaimu bener. Ora kok mulang tafsir iku ya perangkatnya banyak. Ora rong ayat kok pidato ha ora. Ya tak baleni ya. Melane tenggene taman delok teng Mukhtarus Sikhan. Alihah nak tenggene Quran tapi syaratnya sing ngendikan Quran, sing ngendikan ngerti. Nak kowe omong kan omong ae ra mikir kan. Lafat itu dia makna detail kan nak sing ngendikan niku ngerti. Nah, ora ngerti kan wis misale ya aliha. Lafat itu dijamakkan bihasabi muqtaqadatihim la bima alaihi syai' fi nafsi. Lafat aliha itu ada jamaknya itu berdasar cara berpikir mereka, bukan ilahun itu bisa dijamakkan aliha. Karena kalau jamak itu kan Zaidun Zaidun jadi Zaidani kan. Zaitun, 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 tadi zaituna. Lainnya kayak muni aliha berarti ilahun, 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 kuafir, nama? Podo gue cerita ngono, wong kafir ngewamuk. Berhubung kayak kiai Islam, toleh. Wong kafir ngewamuk neng kaji nabi nih. Abu Jahal ngomong ini ya Rasulullah, kan bingung kiai gue. Muni ya Muhammad gue jangkar. Muni ya Rasulullah, masa Abu Jahal muni. Akhirnya aku tuh ngomong aja. Jadi orang jelas akhirnya riwayat itu gak jelas. Dul Khuwaisi rahu ngomong ning Nabi ana sing riwayatno ya Muhammad. Kita bener riwayat ya Muhammad. Kok dekne muni iqdil ya Muhammad. Tapi ana wae rawi sing rawani Muhammad muni iqdil ya Rasulullah. Lah muni ya Rasulullah itu kan takzim, mosok. Lah tapi bener wi akhire rawi-rawi gak kuat surahul hadis ya butuhnya cerita. Nek bingung toh? Lah alhamdulillah ora bingung menen. Dadi ilmu iku lugat iku paling angel.
Mergo mau ono butuhe omongane. Apa? Iya kan. Saleh to ha ustaz kok WA rondo. Wong mesti kejerak ustaz juga manusia. Tapi nak lagi takzim, ustaz itu steril lagi takzim. Orang arah. Orang arah gang, orang arah gak kondi. Ya, itu yang ngomong kayak apa? Dibelani itu. Dibelani yang ngomong. Nah, luho tak belaninnya luho. Iku bihasa bil muktakodat apa bihasa bil wakil? Gak jawab cita-cita ya? Bisa ngaji ini nanti asar ngonetok gak apa-apa? Luho itu bihasa bil wakil, bihasa bil muktakodat. Apa ora mesti? Apa bingung? Om boleh ora kelas ya mikir. Kak ngangkat to. Coba karek ya kalam. Mbahmu. Ngomongane ora tanggung jawab. Ayo gawe. Misalnya ngeten contoh gampang. Aku kan duwe contoh wae jan kula sinau tenan. Nabi Ibrahim kan ngendikan hadza rabbi. Ketika melihat rembulan atau lintang muni apa hadar iku nak hakikat berarti Nabi Ibrahim rak tau menuhankan lintang lintang tombolan apa lah sesuai akhirnya mufasir ana sing muni hadar robbi ahadza robbi uta hadar robbi bisa mikum mosok ngene mbok arani pangeran ahadza robbi bisa mikum ana sing muni hadar robbi buat istighfar. Tapi kelirune teoriku kan wong buat istifham kok gawe kesimpulan menila uhibul afili. Wong takok kok duwe kesimpulan. Ora tau mikir ngono to ora ngangkat. Soale paling cerita Nabi Ibrahim sunat umur 80 tahun. Mubalek wis wae iku bolaan paling. Akhire ana wong sunat mesti cerita Nabi Ibrahim umur piro? 80 tahun. Nang opo? Wes elmune kok ngono sampe to. Kau serat kelas ini kerjini majlimat ngono wes. Sak jam ya, cerita ngono sak jam. Nabi Ibrahim sudah di dua. Kau ni kalau senyum ibu ibu rak lori pak. Lagu paling angel ilmu tafsir. Mereka luhut ibu istiqmal ibu piye lafadz ibu posisi ni. Jadi hadarofi ibu bisa mzah. Mulane terus ana Mbah Mun suwering duka. Innal ladzina kafaru suma amanu suma kafaru sak terus diwolak-walik iku. Mbah Mun ora percaya ana murtad. Ya Mbah Mun guru kula guru jenengan sedanten ora percaya ana murtad. Alasane iku iman iku khinatu khalitu basa satu alqulub ora iso ilang. Dadi anggere ana amanu kafaru kafaru amanu iku e kafaru yakinan utawa hakikatan amanu zahiran. Kok gak mungkin iman sing posisi tasdik bil qalbi ma'al hujat wal barahin segampang iku kafar. Jadi lafat kafaru ning kono kan gak iso dimaknani hakikatan. Mulane mufasir sering kafaru hakikatan amanu. Lho iya. Kok gak ana tau mikir ngono. Ora ngarep yakin ora ngarep. Amin. Ya walane sapin tamit tenan. Sing dadi dhuwit sering wangel men urip, Pak. Lah omongan sugih ya ngono, sugih misale kaya wong desa, kaya muni bendane duit 10 juta wae. Iku berdasar desane ndek, ning 10 corong Jakarta kan ana 10 juta kok. Kok wae kok sugih. Iku berdasar hakikat atau berdasar ilmu ne wong desa? Ilmu ne wong desa. Kaya wong Indonesia darah muni toha iku ganteng, tapi takokno wong Turki. Lah kan berarti nisbi kan? Nisbi. Saling toha mubalek kondang kudangnya ini dicorong sing okohuan kondangnya tapi dari sing ngomong ya kondang sing ngomong alibak nang romu balek dualil ngelotok nah ya sing ngomong ngaruh alibak terus sing romong dualil rabar-rabar kondang nah masalah Quran sing ngedikan Allah ya alamu sirroh wakfa sing dipaksakan mukhatab iku ngerti ra ngerti wong Allah iku ngendikane laisa bisotin wala harfin. Terus akhirnya ulama berdebat ketika Allah ngendikan itu tanazulnya kayak apa? Ruang tanazulnya tanazul itu Allah memposisikan seakan-akan ngendikan mbek napa makhluk. Sing nggak kapasitas makhluk. Iku terus jadi perdebatan.
balik malah itu mriki am abramu amron fa inna abramune wong kafir ndak nganti piye wong makhluk dhaif ibrame Allah kok trimo dibandingno ibrame wong kafir gale wa makaru makar wong makaru iku haram kok Allah nglakoni makaru bahkan Allah memaklumatkan wallahu khairul makirin iku piye wong makru rekayasa iku haram. Iku terus dadekne ulama ana ulama balaghah ulama macam-macam ya sinau ku nganti tok kono kowe karek teko engko didol amit-amit tenan tapi ora apa-apa kene ikhlasno. Ya pokoknya ngono kira-kira kok pikir dhewe sak usih mulai mikir. Ya ora paham lah nganti mati ora paham lah. Pokoknya ngerti nak Allah ngendikan iku apa hakikat, apa musyakalah, apa begini. Karena mungkin semua nak kowe darane hakikat. Masa Allah makruh. Mereka ngomong masa wong kafir kok buta rekayasa, buta trik lah apa. Ngongkoni sira lak bar apa lah apa buta trik. Trik kan buta mikir. Wah nak ngene aku kalah, nak ngene aku kalah, strategi ngene aku kalah. Masa Allah buta ngono. Tapi nyatane redaksi ini wa makar Allah. Kira tau mikir ta? Ai alhamdulillah wis iso wis mendika. Enggak ngangkat. Enggak ngarah. Lha do meneng kabeh to sadar nak goblok to. Lah kok lagi ngerti. Lah kok ngerti ngerti. Wingi-wingi tau yakin ale, Mbak. Wah lagi Allah amit amit tenan. Lagi rata. Ayo milih anak ngendikan itu. Ayo poleng ya poleng. Anak sebener tak kayak duit. Poleng itu milih apa? Nafsul amri bihasabi muqtaqadatihim apa iya apa bihasabil mukhatib apa bihasabil mukhatab. Ya misalnya aku ini lah. Kalau dari orang akeh kan ngalim terus ning desa ana wong iso mulang mabade, mulang pesoratan. Aku kan muni wongku pinter. Masa ngambil ukuranku? Apa ngambil ukuran desa itu? Nah, ukuran desa itu. Nah, ada juga di Alpa duit memiliatan. Terus orang desa itu tidak orang juta semua yang karuan. Terus dia punya orang kaya. Orang kaya itu finish bat yang keyakinan adiknya di orang juta itu. Juga, padahal gue numpah Alpa, ngambil orang juta itu duit parkir. Lah omongan itu mungkin ada kata. Kayak orang danan itu, kamu balik top. Iku piye? Hakikat, apa nyeneng no? Apa mukadal mukhotob? Ini pedalaman Bojonegoro misalnya saya ngomong. Lagi kira-kira gimana nih Quran itu ngono? Mosok abramune kafir wae. Oh, cek mulia nih setan nanti dibanding no. Apa? Apa dia bagian no setan? Wane wong tasawu wong wali-wali nak sesuk hakikat nak muni audzubillah lho audzubillah waqaf terus muni minas setan roji mergo dekne mah badeng Allah ambek dadi audzubillah waqaf ya minas setan roji wong aku njuk perlindungan Allah ya termasuk setan bareng gak tahu nak alukno Allah mergo audzu billah minas setan sawangane kok keren apa kok kudang temen setan. Jadi kira kelas ini mikir dokonnya kurang kelas. Cuma kita ben ngerti ya. Ben. Ya ono wa makaru, makaru wa wa tuh terus mana mana. Yu khodi una waha wa huwa khodi. Wah kita utekem tak rubah. Ben ono ono pinter sidik. Yu khodi una yo nipu sopo wengake Allah yang Allah ya terus. Wah aku tahu Allah. Allah sengaram no nipu. Kau bawa mana nih wah wah khodi uhum. Rata mikir lagi. Oh kamu tapi tu bodoh rata. Mau orang beda ni nak kabupaten beli di sana, wakai kabupaten. Kabupaten beli gubernur aje. Orang mikir gue bang joroh, agar kita kelas ya. Tapi ya, pengen siar no. Eh malah aku nak mau cakap hadis, hadis itu aku ngerti. Iki jenis rawi objektif, iki jenis rawi sopan. Wong Abu Jahal kok muni ya Rasulullah. Mergo dene ndi nyali muni ya Muhammad tuh. Padahal ada qadiyatul qisah sing ngomong wong kafir. Muhammad. Lah kira wani lho. Rawine sing ora. Wong kafir ngejar Rasulullah. Terus muni, "Hei Rasulullah, piye?" Iya kan wis.
Lah anak muni ya Rasul kan wis iman den wis nyeluk Kanjeng Nabi. Kan ada mikir. Lah tak wae nang kafir mun nyimbangi ya Rasul wis iman den ikrar nak. Kan gak dinyali kuwi. Mungkin muni Tuhan jangkar ra dinyali mesti gitu. Batu. Kulo nek ada kitab lho kok mulane ora wong ora oleh dadi mufasir nganti malian bilughah. Dia ini nguasai ilmu lughah karena memang lanahul lolos, sharaf lolos, ilmu-ilmu zahir lolos termasuk malian bilughah. Malian tuh kaya sekali dengan istimalul Arab. Ya karena tadi ono tanazzul to. Ya mesti tanazzul misalnya intan suru wa inna huwa la yahtaju ila nasrikum. Allah ora butuh pertolongan Allah nikmal mola wa nikmal nasir. Tapi Allah mengistilahkan dirinya intan suruh jika kamu menolong Allah. Ahwa yahtaju ila nasri maksud Allah butuh pertolongan. Kowe nak nyakin ngono kafir, yakin kafir. Sadar ya sadar sadar. Tapi gumane niki ya wafate ngono. Mulane nek kiai ngalim terus kiai mulane cara bangun aku ro kiai alim ketara, maca pisan gitu. Dadi kan amene intan suruh lamun nulungi sira kabeh Allah ae agamane Allah. Ya sawangane nulungi mesti ditak kok wedi nek di maknane hakikat Allah butuh pertolongan. Isa tau Allah dina Allah yo ngurusi kiai-kiai marat iku misalnya terus yo ngurusi kiai-kiai desa yo butuh ora Allah sing ditulungi mergo Allah nek mal mola masa Allah kok butuh pertolongan memangnya Allah ku lemah. Lah wong-wong alim duwe sirah duwe ya sik dira duwe gengsi sewenenge mbek apa nganti ngono. Mulane Pak tafsir sawi tak biji tafsir ape. Angger ana ngono langsung wa hadza min tanazzulatil maula. Iki bab termasuk tanazzulatil maula seakan-akan awake butuh pertolongan. Kan banyak kan intan suru wa mangdalladhi yukridu wa. Masa Allah butuh utangan. Wong bangane raimu lho. Tukang utang. Tapi Allah istilahkan dirinya itu intu kridu wa, mangdal ladhi kridu wa. Sapa sing gelem ngutangi? Akhire ngutangi agamane Allah sing dilakoni kiye-kiye iki. So sing butuh utangan. Tapi ya butuh diibrokno, dadi butuh loro asline. Wong ana nyeritakno kiai mau butuh utangan tau kliru, butuh iku loro. Butuh utangan ya butuh diibrokno. Lah pecinta kiai mau ngutangi tok gak ngibrokno. Lah iku urung bar iku urung. Apa Mas butuh utangan? Ya butuh diibrokno. Lagi bener ya, Pak. Butuh utang. Diibrokno. Jadi jeneng anak mun sinau iki kok mulane kula nu gak ada kamus sing kuat paling ya di antaranya kamus wong alim-alim sing mufassir kata Said Zafidi gak ada Syarful Kamus Tajul Arus Syarful Kamus mulane terus napa gitu kamus sendiri kula seneng nak dikarang wong alim mergo ana komene mergo ndekne wedi kan wedi wong salah paham ya misalnya kok ayo jajal mufrate Zaidun Zaid sitok ki ngomong Zaidun nak Zaid loro Dani nak Zaid telu Zaiduna. Nah, terus ke jama'i ilahun apa? Mestinya nak kowe wong tauhid, jama'i ilahun. Gak ono. Allah al-wahidul fardus somat. Akhirnya kan lafate lafate. Lafat itu berdasar fakta. Lah faktane ra ono ora ono. Jama'i. Tapi ono guru sing wani ngomong ngono. Gagap. Gak ono sih. Guru bentuk ora ono jama'i. Guru ora ono jama'i. Saya itu bab paling angel nih gue nih ulum mulai nih satu jadi balik ya abot jadi mual ulama itu berat ya podo abromune wong kafir yo nisbi tidak nganti piye ibrome Allah yo dinisbatnya Allah tidak terbatas meskipun lapate podo-podo ibrom ya, maksudnya apa nerang itu tok ya jadi abromune wong kafir yo nganti piye mbak tidak nganti piye no yes ngono pokoke nisbi ana sing hakikat. Sampeyan delok ning ngene napa Mukhtar Sikhah pas lafadz ilahun. Dadi jamak itu bihasabi mu'taqadatihim la bima ali syek fi nafsi. Jadi kadang lafadz itu punya jamak itu karena lafadznya itu memang lafadz harus ada jamaknya. Tapi jangan mengandaikan itu satu fakta. Fakta. Wong garwan ilah iku muk sitok. Ana sing brengkel, wong brengkel mulai dhisik ya akeh Mas. Ilah maknane makbud. Lah nek makbud ora akeh. Wong makbud iki disembah kan gak pangeran.
Terus dari Imam Abu Bakar Razi ini. Iku ra maknane ilah iku. Maknane fakta. Jadi ana Namrud, terus ana sing nyembah. Tapi tetep ae Namrud ora tau pangeran. Tetu apa tu wahurwatan batin wong ana alim nanti ngono. Tapi sing paham wong alim wong alim. Terusé mojo iku ngene kok geger. Wala kitabe masalah ngono kok. Geger. Kaya luwe intelek gagal pilpres ngono, kesane luwe intelek. Agene wonge pangeran tenan seneng geger lafat-lafat ngono karena ini urusane ulumul Quran, sing nyelametno donya akhirat. Mulane sebenak ning swarga ge mulang ulumul lugat, wis men tak ulang nang swarga. Enak Mas, iya tak ulang kok. Namo. Enggak mlebu diulangi ning neraka. Kok repot. Kok ngerti apa ping aji kita pe kobong. Sekolah ra kopo ge, cocok ge sekolah ra kopo ge. Lha yo ngono kabeh kan, wong sing nyafaati kobo pisan ra sida nyafaati. Ganti ana nyafaati mergo sing nyafaati ora. Wah, misale golek itu kobo pisan. Wah, yo repot. Repot no. Ya iki dil ya, dadi lugat mbe ya baleni. Bisa bihasa bil wake, bisa bihasa bil mukhatab. Utop biasa film mukhotib, memang itu ukuran mutakalimnya, no? Yes, pokoknya rajin. Enggak ada yang mancing misalkan orang desa, so macam muin. Yang komentar misalnya ulama Al-Azhar kan darah ini goblok. Ya perlu nggak ukurannya dek nih misalnya. Dari cara nengkene bos, winter. Kan tuh repot nggak ukuran mutakalim kan? Repot. Mana kayak, nah misalnya kayak ini ya contohnya. Inna kaidah syaitan ika anadu ifa. Iku ya dibanding Allah, kayak itu setan itu doa dibanding kue, nyatanya kau menang setan terus loh, doa apa nih? Lah ya kue digoda setan itu sering kasih lo, sering menang kue atau menang setan? Setan. Menang setan kan, berarti kayak itu setan lah kau doa apa kowi? Kowi. Kowi. Lah tapi Allah yang setan kan tetap doa. Mengapa aku nak muni audzubillah atau tak jiwai? Maksudnya atau tak jiwai ku? Ngoso Allah ngoso setan itu kok tenanan? Alhamdulillah serah tak jiwa. Lainnya ni kita kalau sama dulu tentang fikam, setan mindi lu hadidar, setan itu tisu. Allah sanging kepinginnya, ini bukan fikam nak ngalem manusia sudah lagi. Allah sanging kepinginnya Bani Adam terhormat, sanging kepinginnya terhormat itu kayak no sing juga salah salahan, rupanya setan. Tapi kalau salah itu godo setan. Kesannya kau itu capek. Oleh itu guyur barbar. Ya ya le bapak. Orang bela manusia kok kan. Sekarang hikam nih atau ilah. Lah kabeh hitam. Iya, benar kabeh hitame. Dadi iki ku capek yo mubalek kabeh. Rafatayat muslimat yo capek lah semua capek. Lah. Dene kok eling wis tak kok nomor ha misale kowe. Lah iku setan. Dan itu dianggap mindil hadidar, pokoknya setan itu tinggal kacau, tinggal kalah-kalah. Aku kata mau tengikam, oh no no, mungkin tidak tahu tu sih nama nanti rukun orang ngarang-ngarang. Ya nak masuk akal ya, lu setan nama lo korupsi tu, gimana sur? Ya tidak tahu baby ada di sini. Tapi cewek mana? Kamu semua? Setan. Yo, tu lama saya mikir tu rukun. Mau lagi kurang pegawaian, mau iseng ya raro. Pokoknya masuk akal, cocok kamu. Pasti cocok. Dari kata babon wong darani, oh setan. Nah itu aku wong ape, setan itu hari. Beda mas, cocok kamu. Terus ini ngendikan, umpama ra Allah sing utus aku isti'adzah billah, ora bakal isti'adzah. Mahuwa syaitan hatta yusta'adha billah. Syaitan itu sopo, nganti ngelibat no Allah. Lain lagi nak ucap itu bila niru aku. Ojo tenanan no. Niatnya ngergani Allah itu gak levelnya setan. Untuk misalnya ketenanan itu kue itu do'if banget. Sehingga musuh setan itu kok yuk tulung. Jadi kapannya Allah itu urusan sampai setan. Ya kue saking do'if. Kemarin ini apa? Kue dibedak pitek. Ya pitek biasa yuk. Pitek nanti anak kan kureng. Pitek lu pitek lah ke pitek.
Lah ladung terus toha dibedak pitik masuk gedung sing kuat kokoh. Kan ora ora level itu apa? Wong pitik ndak nganti iso ngejar ning apa? Gedung. Tapi butuhe iku golek nggon sing paling aman yaiku gedung. Ora kok darani pitik iku perlu dilindungi. Gedung. Ya kok ora gambaran iku ora angel temen nang kowe. Wes kira-kira setan naudzubillah iku niku. Setan iku lemah. Daripada isti apa golek al muat ileh ning toha kan riskan kan ki dibedak pitik misale randele utawa timoni gubuk kan sik riskan ya wis sing mesti aman ning Allah le al hisnul hasin tapi ora ana hubungane kekuatane pitik apa gedung dong ya ngono kok angel temen interno kowe kaya iso ngono wali tenan wis tok ngono berarti wali tenan wali sing nyenengno pangeran tenan pemikir awakmu. Tidak mengenai hikam ibn, oh tidak ngerwitik, audzubillah, tidak ngamak setan. Maksudnya hikam butuhnya sudah sampai orang-orang berpikir setan itu top. Sampai ngelibatkan Allah, tidak ngelawan. Orang-orang hubungannya, mau kayak dicocok pitik mas, terus orang gedung sih. Kokoh, itu orang kok darah di pitik itu kaya banteng yang kuat itu orang. Nah, banteng yang digubuk kan diseruduk. Bisa gubuknya. Dang ya. Angel temen nang kowe. Angel angel. Uteke iku ya, awale wis uteke iku dhuwit, pangkat, babuh. Dadi nek dikae ilmiah sithik u gagap. Ya bulus. Ya bulus. Ya asline uteke ini kan normal, cara antar ulama normal. Kalau maca hikam ya ora nganti mengkrut biasa kan antar ulama kan teori ku normal. Barang kena rai-rai kedunyan ini kan kaget ana teori ilmiah sithik kaget jomblang kan gak siap uteke kan sistem tubuhnya itu gak siap nah, tapi nak critane widadari ning swarga wah semangat terus diceritani ning swarga oleh ngefly wa khamril ladatil langsung paham den critane utek sing ruwet sithik nus gak siap. Ya, jadi kena dikejar pitik ha. Okay. Iku mara gedung sing kuat, tapi ora ana hubungane. Pitik pitik. Wae wae ngono lah kira-kira iku. Mana aku ora tahu Mas, menawa auzubillah minas syaitonir rajim tenanan ora tahu. Kuatirku engko ana setan bisiki nek ndek niku level top. Sampai nglibatno. Allah, wis auzubillah. Wis sira wa. Auzubillah wa qafir minas syaitonir rajim. Ha? Auzubillah. Ayo iku yo ngono kabeh ning ayat wa makaru wa makarallah wa wa khairul makini ta yu khadi'una waha wa wa khadi'uhum terus am abramu amran iku kabeh nisbinu nisbat umume wong bakasan butuh pembanding tapi tetep ora ono bandingane kekuatane Allah mbek kekuatane makhluk iki kamane cara Jawa wis butuh omong ae rasa mbok jerok. Mereka kadang kalimat masih gak butuh mafhum. Nah di mafhum malah menyinggung. Misalnya toha kan balik kondang dulan kon. Ah mangan. Nah tersinggung. Bangunnya aku kiai melarat kelaparan tapi itu toko-toko buat tawani. Mangan. Nah terus sana itu loh mas pengajian itu mas kan dengan aku seragam. Aku juga Jakarta kan gak gelem. Bangunnya yatim piatu tapi seragam. Kayak ini lah. Padahal kadang uangan cuma niat omong aja orang niat. Nah, terus bareng kayak Kiai Mansur, Gus Afif, Semaan terus bongo semaan terus dikai sang bodoh kadang-kadang ya udah tersinggung mas nasi kesapan-mapan kan barang kau nanti orang kan zaman kesapan sih orang kan ngenyak tapi mau dibaris kau yuk eleng mas rapi tapi zaman isma apa disini ya gelomba kayak ini gue kan ya gue istimewa lah saya ini kan terus dia tersinggung ya sudah gelomba sih. Ora tau teko wis ora tau teko. Wis ora tau teko. Wis do gelem teko tuan. Allah, Allah dis. Tarane urip, Gus. Nggih. Urip. Ya dise. Saiki kan wis gengsi bakasane. Aku menangi lah ngene-ngene di baris men. Lah kan ngene kuwi lho, Mas. Kan cuecer-cecer. Kafir doh. Saya kisah dalam klub ya. Ya, itu kau cuci put, kau cakap.
Wah, jek jogo gengsi wis gelem aja. Jek gelem apa opo jogo gengsi? Tapi mesti tahu gelem lho. Ngurai-rai kebutuhan pas iku ya butuh. Saiki wae. Saiki bakase muruah. Marwah nek cara DPR apa? Marwah. Ya ngaji ya, sebenarnya kalau nu matur nu wonten ambek pangeran, saged nerangno enten matur. Karena itu menurut saya itu penting sekali, aja sampai ana wong nganggep Allah dibandingno setan. Ya ma'adzallah, aja sampai. Lah kabeh mufasir, kabeh wong alim, kabeh wali ku wedi nek Allah iku dibandingno makhluk. Mergo Allah di antara Allah ngritik wong kafir apa balhum qaumun ya'dilun. Allah kan duka. Aman khalaqas samawati wal ardh wa anzalakum min Ailahum Allah diantara kritika Allah yang kafir balhum kaumui ya'dilun wong aku pangeran loh dibanding-banding no ora pangeran jegeman kita itu jadi kaumun sing ya'dilun lana darani adil-adil itu apa-apa dikasih seimbang ya masa Allah mbak seimbang no setan jadi masa setan itu tak mulanya kudu Allah naro Allah reisah setan itu banding no Allah ledul-dul itu dibedak pitik mlebu sing aman mlebu gedhong tapi asline yo sing golek nyaman ae apa ora ana hubungane nganggep kekuatane pitik iku iso ngrubono gedhong wis biasa wae iku lagi kowe ora minat setan niruj mungkin wis paham nganti ngene iki ora termasuk setan niruj tapi ora coba maca Quran kok wakok sudah kepaliran mah yes, yes, biasa wae. Ibu tau ya diwaca ta ya dadi jiwae, Mas. Aja dijiwae. Pokoke Allah iku top. Gak ana pembanding, lah kene iki lemah, musuh setan wae kok bingung. Terus eling apa meneh? Deng ya. Ya. Kowe ora setan ya. Kowe lemah, wedi kan? Terus butuh tempat sing kuat. Ya iku Allah. Tapi Allah ora usah bandingno. Setan. Ya oke dibedak pitik, golek nggon paling aman. Terus mlebu gedung sing asinan sing pakanane akeh nyaman. Ya wis terus pitik ra ro. Tapi aja arani pitik iku isane terhalang nak ambek. Kali-kali balik mikir ya kok kowe mikir. Tapi malah ra payu Mas, cara pidato ngendikan jelimet. Ya, ya aman lo hara aku. Lha iku jenenge am abramu amron. Kok bandingane? Fa inna mufrimun. Iku ora level. Ya eling-eling kudu ana takune bab iki kudu ana. Nah, sing ngalim dhewe lagi mandiri to. Tapi terus ilah jahanam apa? Dadi wong kafir yo ahkamu amron, fa inna mufrimun yo muhkimuna kaidana. Ih lagi, tapi tetap rano bandingane Ibrahim wong kafir ambek Ibrahim Allah Ta'ala wong ora level napa ora level. Lha jenenge mintana silatil maulana cara Imam Sawi iku apa Mas mintana silatil maulana. Terus Allah membahasakan dirinya seakan-akan kaya umume bakasane makhluk. Makhluk ya umume wong bakasane makhluk kan ya ono utang-utangan. Terus wong istilahno mangdal ladzi yukridu waha umumnya makhluk kan ada tulung-tulungan terus orang istilahnya dati intan suruh waha tapi tetap kita dikeyakinan Allah rabutah pertolongan maka Allah nikmal maulah wani mana sirung Allah yang nulungi malah bebok tulung saya harus kudu yakin kudu seneng aja kalau ini aku mau kalau keramat loh tiap tahun iso haji iso umroh seneng keramat iso mulang kue ini mereka nopo, kalau udah bolak-balik tawani umroh haji tapi tak kenangan niku, kalau bodoh-bodoh jaluk pangeran, seneng ulangin. Maksudnya kan umat Nabi yang bingung-bingung terus hiburan. Lewat ngaji nih, gua jam setengah rolas atau kau subuh dari hari Jumat lewat nih. Iku nih ngomah oleh rabet tay, wah nopo ay, oleh rabet tay ngomah. Nanti aku yakin keramat tenan, wong rene terus aja mbak ya. Jadi kayak kerawas. Oh nak dolan nung, gua mufalek orang mesti ya, orang mesti. Wong udah dia buta, gua sama ngane. Wah niki sibuk, wadah dia nerapa yuk bingung. Eh nak orang muda, gaya nih, biar gaya nih biar. Ibu paling dulu di dudono semua. Cool. Jajal para pengundang terus sepakat. Oh cuma undang kuapir. Lebih bingung di, kue pengundang.
Gaya deh, ibu aja. Terus ibu. Sibuk. Sibuk. Tona aneh ya. Pasti aneh mama. Nempang tu. Oh. Gis penting senang pangeran, gis senang pangeran di elmoni. Cukuman banding no Allah mbek setan. Ya bangiring no kaitu wa mbek kaitul kafirin. Merko ngoten niku teng balau disebut musyakala kados iku Mas Tunggale. Innahum yaqiduna kaida. Terus Allah ngendikan wa aqidu kaida. Ya wis pantese bakasane wong ya. Ya wis ngene iku. Tapi aja geman nganggep kaitul kufar iku dahsat sampai butuh diimbangi kaitu wa. Ya wis ora usah ngono. Wis ya mau lo ke di bedak pitik, sebenarnya melayu ini gedeng melayu wae. Pan kalau kue polisi harus mobil ikut mebu mobil barak udah. Ya. Masuk nganggep pitik, gua nganti perutih dari nganti mebu mobil barak. Dah sudah anggap mebu yang mebu wae. Orang bandingan. Aku yakin diri dani Allah berkembangkan ilmu sing dadekno kita takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Ngerti duduk perkara. Padahal aku nak suang alim-alim mati, ngijek aku wong-wong pahpoh. Selmu aku. Amit-amit. Amit-amit. Sekolah aku agar api pensiun ngaji, aku mesti dilim no wali-wali yang mati. Bagaimana ya rodok dewati wali-wali sehingga bunuh. Nanti cekal wong pahpoh. Wong pahpoh juga ya, kakean apa? Ayo, jenis kalilin ulama uhu kasirin tutup bau. Jadi bagus. Bebar aku rungu hati sih guys. Maksudnya dia, ya, maksudnya rapi rapi. Am yah sabu na anas. Pokoknya ni geleng geleng tenan guys. Masalah luhut, enggak nampak luhut. Malian bil Arabia atau bil luhut di Arab. Gue yakin, gue didik sak miliat, ambek ditekdir pikiran tahun rangno iki, seneng tahun merangno iki. Duit itu rap penting jorong. Tahun rangno iki nak ketemu kanjeng Nabi, gue pantes. Tahun rangno, tahun niru Quran wal kitab ilmu, bin kitab ngekei penjelasan. Terus tahu seneng merangno pangeran. Mungkin rangno duit fasera karu. Rangno babon ayu fasera karu. Lah kowe iku jare kiai nerangno mobil Alphard tu fase. Kuwi enak wis mobil Alphard. Wong jare kiai kok fase nerangno dunyo. Bareng nerangno Allah pelo. Omah kowe kudu ana asik ngene-ngene. Lah kowe iku kiai kok nerangno materi kok pintere rak karo. Bareng nerangno Quran pelo. Pokoke kalam wah. Kuwi cara Imam Syafi'i gak mlebu definisi wali. Imam Syafi'i narifi wali kuwi kurang setuju. Imam Syafi'i narifi wali mau fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi ma siwahu kana fin nasi ajama. Wali ku sapa? Wong sing fasih nek nerangno pangeran. Nak liyane bakas pangeran telo. Wali. Wali. Ayo dadal ayo. Ayo tak tes sitok-sitok. Gus Afif sekretaris saya daftar. Tes e. Ayo muji kon kon muji dhuwit sik. Kon muji dhuwit. Dhuwit sak miliar gunane opo? Oh, cuwerdas. Terus kon muni, gunane bismillah. Nggih. Diocok mawe pelo tes-tesane ngono ya celok ajung terangno sing gunane dhuwit sak miliar mbek bojo ayu mbek dhuwit mobil Alphard puasa era karo terus tadi ku terus Mas gunane maca alhamdulillah pelo cara Imam Syafi'i definisi ku fasihan idza ma kana fi dzikri rabbi wa fi ma siwahu fin nasi kana ajama. Nah umumnya ulama arifi wali kan man idza ru'u dzikrallah. Orang kalau dilihat terus mengingatkan Allah itu harus terkenal kan man idza ru'u dzikrallah. Orang yang ketika dilihat terus wong ngeling Allah itu wali. Tapi nek cara kula cara pribadi, kula pengagum Syafi'i, kula Syafi'i tulen. Kowe apa Syafi'i-Syafi'inan? Kula nu Syafi'i bukan sekedar fikihnya, kula gak ada kitab Om, gak ada kitab Arisalah, gua ada kata kitab-kitab Syafi'i. Tapi kula gak ada kitab Diwan Syafi'i sing pas nganggo waline lah dekne pas jadabat ngalami jadabat wali ini enak nyifati oh nak ngendikan nak ngelem pangeran itu mau nak nantang iblis iblis setan loh balamu loh setan setan iwan ngendikannya tuh
Ya Allah ndekan ndak karena kekuasaanmu setan pun itu jadi abid, mesti jadi abid. Setan itu sapa? Dia sendiri tidak bisa menentukan dirinya sendiri. Setan itu ada siapa-siapa. Jadi kemana setannya? Ya setan itu musakhar, napa? Musakhar. Ya kan beliau mungkin pas ngalami jadabat Allah kok ya di mayasa wa dilu. Wong pangeran itu dilu diakoni. Tapi kowe nak muni ngono salah lho pangeran kok warai kok ben. Lah ya Allah iku yo ya di yo diakoni yo dilu yo. Lho kowe ora gelem manusa. Kowe misale di murid ana sing wali ana sing goblok, sing alim jare didikmu sing goblok salah dhewe kowe dhewe. Awalnya, kalau anak baca Quran itu, Allah itu zat paling objektif. Ya, ya dia diakoni, itu dia diakoni. Tapi kena menimun itu salah. Lu kira tahu baca Quran kau aku, yo rek yo rek kelas. Rumah terus, rumah terus, kayak gue rumah. Lah Imam Syafi'i itu dua sair-sair yang tentang hubungannya be pangeran. Kalau semalam mengenang pasangnya senangnya pangeran terus bayang nodek ni gue melebur rokok. Imam Syafi'i. Fa in tantaqim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Umpama jenengan nyiksa kula terus kula mbun neraka, ora mesti ora penting Gusti. Fa in tantaqim minni falastu bi ayisin. Saya iki tetep mboten ngarep putus asa sange rahmate jenengan. Soal mbun neraka mergo kula dosa, tapi rahmate jenengan tetep iso ngalano neraka. Mulane kena mbun neraka diputus asa karo ijazah iki. Lha kula kula nu mabe turu Mas mesti maca Diwan Syafi'i. Jogja gada, teng mriki gada, hampir tiap kamar kula. Kula kitab mesti wonten terus teng kamar ya anak tutolibin. Kula jarang lah kitab tasawuf jarang. Perilaku kula cara zaman akhir wis tasawuf wis. Zaman akhir ono kiai koyo kula tasawuf lah. Sini ane ngedol ilmu sana sini ngono. Rong ayat wis panene ora karo ngono. Ya ya. Kene berjujur iki wis entuk selawe jus apa? Nggih, Biro Mas, tolong lo jus, Biro. Tolong lo jus, orang ayat agak itu. Sama anu tolong lo jus lo. Agak itu, Biro ayat itu. Sama anu tolong lo jus gimana suruh. Hisabnya gede ayo. Si? Apa? Jadi Mas Syafi'i nak muji pangeran ya, wancan luar biasa. Sampai beliau kan kuatir dek nego nak wes raiso muji pangeran ketika mlebu neraka iki ngendi kan fa in tantaqim minni falastu bi ayyisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Wes wonten Imam Syafi'i kondang mlane jare ulama-ulama sing wali kan banyak wali-wali sing dadi wali mergo anut Imam Syafi'i tapi ora raine ora koyo kowe. Syafi'i ne Syafi'i fikih cek fikih ora paham bareng paham go ngadili salate wong semangat e ngadili wong liya. Imam Syafi'i orang uniku, kelakuannya orang uniku. Imam Syafi'i. Kan beliau pas sampai Kabundut itu saya nulis kan Robi. Ana Muzani banyak lah kan ketika beliau sampai Kabundut Imam Muzani itu masuk. Jadi beliau yang ngendikan tuh. Walamma qasa qalbi wa daqat madahi bi ja'altu raja'itu na afika sulama. Terus ta'azzamani Robi falamma qarantuhu bi afika rabbika na afuka azzama. Terus kulon geling Gusti gadah salah gadah dosa. Tak anggap akeh. Tapi ngereling afune jenengan karena afuka azuma. Terus terus. Walola kama terus mulai wis mulai muji-muji pangeran akhirnya gak sida ngeluh ape kapundhut. Sak nanduman sak merpo panjange akhire muji pangeran. Ya terus ngendikane. Terus suwe-suwe yo jenenge biasa-biasa wong fekih biasa polemik ya Mas. Dutekan ape kapundhut iki ngritik wong mau. Cerita wali fasihan idza ma kana fi dzikri rabbi wa fi ma siwahu kana fil wara'a jamat. Kepen ro wali, wali ku wong nak muji pangeran niku fasih, cakep. Bakas liyane Allah pelo. Ana mas tak tes. Sitok-sitok kon muji. Tak kedik sak miliar duwe alpat bojo ayu papat lir. Terus tak kon cerita wae, fasih koyo apa? Terus sampai tak kei alhamdulillah sak cari sitok alhamdulillah. Nak ke wali mesti jawab yang ini. Alhamdulillah ku kalimatun baqiyatun fil akhirah. Alpat entek bojo entek hadil kalimah kalimatun baqiyah. Sopo sing iso nggugurno kata alhamdulillah. Boleh.
mulane waca alah kalimatam baqiyah wal baqiyatus sholihat. Oh langsung ikhtar tu hadi. Kula milih kalimat niki. Nak ke ngono. Wali. Lah iki dicecel terus. Lho ora usah wani to. Saiki malah wali zaman akhir lu ukurane wali nak donyane agak metam-metam. Ya fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi masiwahu kana fil waro ajam. Nutus muji-muji pangeran. Masyhur diwadu Syafi'in. Aku terus ya niku terus beliau nak cerita hubungane mbek pangeran niku. Kan iki cerita kersane jenengan tambah seneng Imam Syafi'i. Jo kira Imam Syafi'i mau ngendikan wayah rumu, wayah khilu, wayah jibu, wayah jusu. Terus nak cerita awake, cerita awake. Aku iku nak turu jare wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Aku ora tau turu klipan wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati aku turu ra iso klipan iku illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Awakku mbek nafasku semuanya eling panjenengan dadi. Wis nyon safi sair-saire wis. Malah Imam Ahmad bin Hanbal yo sak makomku wae. Nak Nabi meduk ya aku lewat Imam Syafi'i. Padahal dia nak sekali ngendikan, yang ngendikan fakih. Nak ngantor, yang ngendikan fakih. Tapi sair-sair tentang pangeran itu, yubi yang wali. Lala alhamdulillah ditulis Imam Muzani, Imam Robi. Sing sering nulis Imam Muzani, Imam Robi. Imam Buhaidin itu jarang, karena beliau memang Khalifatus Syafi'i. Terus memang yes, Dawe Bahmun itu pangeran bagi derajat imun. Orang no paling dipercaya Imam Syafi'i, kau Imam Cinten Buhaidin. Melainkan sering ono kola fil Buhaidin. Nama kola, jadi kola Syafi'iyu ketika itu beliau tindak, terus fatwanya dititipkan Imam Sinten Buhaidi. Ini Laisa ahadun ahak ko bimajlisi minal Buhaidi. Jadi Laisa ahadun ahak ko bimajlisi minal Buhaidi. Imam Buhaidi lala itu nyun sewu rapati di kecakapan nulis. Mulanya kitab Imam Syafi'i sehingga waktu itu Imam Muzani, Mukhtasarul Muzani. Om itu kola al-Muzani, kola Imamunas Syafi'i. Amla alena Syafi'iyu. Lo gak ada kitab Mukhtasar Muzani. Yo gak ada yo tak sinaoni yo eling. Dadi nek sekedar duwe karek tuku no, yo gak ada yo tak sinaoni yo eling. Engko nek nak duwe kenyanyi gampang tuku bar wah. Ayo nak muji pangeran iku. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka fi nafsi wan nafasi. Dadi saking senenge ning pangeran. Terus terakhir dek ni tekan ridu koyok-koyok aku wedi nyuwun sewu mubun rokok pas mau mubun rokok ya isek muji pangeran rahmat jenengan ora terbatas fa intan taklim minni lamun nyekso panjenengan minni falas tu bi aisin wa inta kholat nafsi bi jurmin jahanam gak penting kalau mubun rokok tetep rahmat jenengan yuk so ngalah no rokok wos muji-muji walola kama yesus wos pokoknya terus wos muji-muji pangeran terus. Tapi yang jenenge ulama fikih tetep ae sik nyelipno fasihan idza ma kana bidik. Tetep kritik wong. Tapi kula setuju kritikan kula setuju. Wali ku gampang fasihan idza ma kana. Dadi misalnya kita ketek 1 miliar ambek sak lembar alhamdulillah. Podho-podho awetnya langsung hadil kalimah kalimatun thayyibah kalimatun bahagia. Wa di dunya qadara jifah. Kang arah yakin. Nah ngono ya wali ya. Imam Syafi'i di sini wa fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi ma siwahu kana fil warana wa ajam. Nek kula ngiling-ilingan sinau ilmu luhut ngantos ngoten kabeh demi Quran. Jo sampe ana wong Islam iku rekayasa alasan Allah dhewe khairul makirin. Terus ana wong Islam politikus misalnya nyun sewu bodho-bodho terus dalile yukhadiu na Allah wa huwa khadiuhu ma yataqabbalu Allah minkum. Ya iya maksud itu jagani wong sing istidlal secara salah. Ya ora tak pikir lah, tak pikir umat secara karu-karuan. Wes terus no ya. Bala nasma'u dzalik wa rusuluna il khafadhah ladaihim indahum yaktubun dzalik nulis kabeh. Kul mutaba sira Muhammad ing kana lirahmani walad. Ing kana lamun ana iku lirahmani walad. Ya iki tugas kok ngene iki ya padha. Kiye-kiye kuna mana ya ngucapno utawa ngendikan. Wong sing ngendikan Allah nek kanjeng Nabi kan gak perlu sopan ngopo nek kanjeng Nabi. Ya, tapi kene kan santri bingung kan. Ingkang alam menawa iku lirahmani kedhi awase roman pawaladun anak fardhon ing dalam pengandiane. Fa
fa'ana mengkota ingsun awalul abidin iku pertama wong sing mengabdi lil walad maring anak. Tapi lakin sabata tapi ne tetep apa an la walada an sine kelakuan la warada ora ana anak iku wujud lahu Gusti Allah taala. Mulane fantafat mongko ilang po ibadah tu nyembah ning walad. Maksudnya kanji Nabi kan ngedikan ngene ning gone wong-wong sing menuhankan Allah ya nganggep Allah duwe anak. Aku banget hormati ning Allah. Umpama tenan aku dikeyakinan Allah ku duwe anak. Sak anake ya tak hormati. Ya, tapi nyatane kanjeng Nabi Islam ora tau ana ritual kanggo anake Allah. Mergo ya memang gak ana anak. Maksudnya itu ya semua ngono tos. Tafsir liane itu dianggap ya rontok ngelindur. Mereka tafsir liane ruwet mas. Ono sing muni abidin ini anifin. Kalau betul apa punya anak, saya pertama orang yang angkuh anifin. Mereka khawatir nak ono tarilan Allah duwe anak. Tapi itu dikritik sama ahli lughat. Allah itu enggak pernah pakai bahasa sing aneh-aneh. Awak abidin bimana anifin itu kan horibah, nama? Ya mau wong in wae napa? In andekan andekan mulane Imam Suyuti itu fardhon napa? Fardhon nomor iki boten fardhu mboten ing dalem parilane iki, parilane. Subhana rabbi samawati lan maha suci pangerane pira-pira langit wal ardi lan bumi rabbil arsi pangerane aras il kursi tegese kursiku. Ya sebuah kursi wae aras Imam Suyuti ya ono-ono. Nah, Imam Suyuti kadang ya ora ndok gloyor, wong aras ya ditafsiri. Kursi akhire dikomplain kan li anam nam alam anal arsa hurul kursi. Iku lho negone jalak negone sawi piye Mas? Al kursi al munasib ibqaul ayat tadhari li annam nam alab annal arsa ghairul kursi. Ning maksud iki kadang ya lho ya menoh ngene, rabbil arsi pengerane aras. Aras iku makhluk ya termasuk kursi barang. Terus terus ngendikane gloyor terus kursi ngene terus. Lah ngarang dhisik kan gak perlu jaga imet to gak perlu jake muatir komentari wong kan. Ya pengerane aras. Aras iku makhluk sing top ya termasuk kursi terus beliau rada gloyor Rabbil Arsy kursi akhirnya Sarah sing ribet al munasib wa qaul ayat ala ghairiha li annam nam ma'lum anal arsa kursi ini dari Imam Suyuti wis ro ngono kok omong dari Imam Suyuti cek sugem wis ro kursi yo ya kan dikomplain to Mas wa al munasib ibqa ul ayat ala ghairiha li annam nam ma'lum anal arsa kursi. Aku ada ngomong Suyuti ya seneng, seneng gloyore ya tau asih, bre wis. Abdul Arsy pengerane aras, ayil kursi. Yo kursi. Jare te aku, mosok aras kursi, Pak. Ora ngono kok geger. Maksudnya yo kursi barang apa? Kok critane Mbah Mun lho, Kiai kuno ku yo mos salah. Wal jaro tiran lawan. Ih, kok gak ada makna kok. Walan. Lah yo walan sing ning lawan. Kadung kliru. Apa? Kadung kliru. Wati ini lan wit alu. Iya, gua kadung makna kok lo. Lah yo wit lo iku nek gua. Lah mana dia cerita ngono wae. Gua nek dadi kiai yo geman ngaku salah. Jatuh sih pokoke yo. Lah iya, jika itu ha misale katut patahnya temu sifat ustaz juga manusia. Tapi nek dituduh masa ini ustaz masa. Tapi nek arep sing gelem ustaz juga. Aduh, ya ya karek konteke yo. Ya apa? Sementara ujung aku salah. Wah, jatuh tenan nek aku salah, jatuh tenan. Derajat pas-pasane nek aku. Yo nek ulama beto, ulama gak balek, dibelo langit gak penting jawab ora penting. Ben urusan mek lah gak penting. Ulama dibuli ora penting jawab. Pengairan sih gak penting jam. Nang Suyuti Rabbil Arsy. Imam Sawi ya digo pegawean terus kritik. Mbah mbah kursi iku ora aras, aras ora. Dari Imam Suyuti terus saya sugeng serah apa? Serah. Yo, wes sampean nak kursi kabeh to? Nggih. Rabbil Arsy. Jadi kesempatan nak ngwaji ngono haben kesane ngalim. Iki ngene jeng maksude. Kulaane mbok pokrol. Yang situ aku seneng, orang gelar sidik-sidik kadang api kan maksudnya aku lucu kadang saraya yang kebingungan berkoro tapi ya Rabbil Arsy bersih, mereka ada nama nani ini roh pengirane aras, aras itu barang yang gede, ya tugale kursi barang yang ngomong dari pikirannya akhirnya dia itu punya apa? Arsas bersih amma sing opo ya sifuna kang ifati sapa ngake ya kulo nate sing ngucap sapa ngake minal kis sing kedustaan bin iswati warati klan iswati alat ilahi maring Allah padar mongko membaro sira hum ing kufar ya khudu ingkang kados padar hum ning ruwono ten awas kena ora ora fasik tenan
wong kafir iku barno, maksudnya barno iku ora kok terus kowe gak dakwah, kowe gak mulang. Iku butuh Allah ngendikan ben kowe iku ora risau. Lha iku mulane kalimat iku kudu ngaji mbek wong alim. Terus ngembaro kowe gak taklim, gak irsyad, gak iqomatul hujjah, gak iqomatul barohin dosa kowe timbang ilmu iku. Tapi dhewe pengenan kon ngembaro, ngembaro maksudnya iku ben kowe gak risau. Misalnya ngene lho, bojomu nak ngomel iku barno. Apa terus rambut didik? Kowe nganti diomeli nganti kopo, nganti idiot. Waktu barno iku yo ya mesti ulangi. Iya penanya tapi yo didik le. Ulang nak tok bojoku mlebu swarga. Dene ra ngantuk yo ketoke ra kena dindul jan kowe. Apa meneh bar kok terang ati. Umpama aku ngongkon wong sujud, wong wedok tak sujud wis. Jare wedok-wedok mosok tapi gedikan ngono. Ana segene wae kok ora takok. Iku nak bojone Kanjeng Nabi. Kalau orang sering mulang di kampung, udah rapi mau bahas hadis itu. Kayak wayo kan Nabi kan garo nake, iku nak garwane Nabi, wong dadi bojone Nabi ku bangga. Lah nak bojomu. Oke. Wes. Aduh. Keliru kabeh wis. Lah yo umpama aku ngongkon wong sujud Bani Adam, sing tak kon sujud wong tok sujud ning. Mosok Nabi dawuh ngono Gus. Iya, ora anak ngono bar saiki wis. Are. Lah rai-rai bojone niki ora mungkin ana mbah. Wis numpang pola. Mapan sithik amen ngopi wae. Golek pembanding. Pas-pas. Eh wetan njenjo wedhus wis paling top. Banyak orang tahu pangeran dibantah wong lanang gantung wedok. Kanjeng Nabi stop tope wong. Tahu dibanding. Jadi Nabi juga hukum. Kaulah aku wayu. Ayu itu penting kan contoh. Kaulah aku wayu. Mereka contohnya nak elek ramu mungkin. Kaulah aku wayu. Terus dia bojo jenenge Ubadah bin Somit. Apa Aus bin Somit. Pokoknya dulu anaknya Somit. Saya layu terus. Bobarhat bobi aku saking ayu nih gimana sih? Iku pas kaulah aku sujud. Tujuan bojo nih wayu. Seng lanang Arab. Iku rakobri jaluk saiku. Terus betul mau ngongkon ngenteni bar solat. Lainnya nego riwayat itu faak jabat tu azizah tuha. Nah bujungan seratau ak jabat kayu. Dari lainnya contohnya jadi dua yuk. Yora jalo saatiku. Oh gak gelem. Gak gelem. Narasalai Aus bin Somit narasalai. Boleh antara nih Aus bin Somit betul bin Somit. Nah, terus. Iku melok apa le mas surat Mujadilah atau nak umumnya ke Jawa Jawa kau orang Arab le mas. Gak umumnya Jawa macam ni apa? Adalah ngoco sok-sokan apa? Sok-sokan Arab apa? Ya Arab ora cuwure. Mergo perdebatan niku kathah. Napa perdebatan niku kathah? Kula waca nggih, ben sampean tah ben ngerti nek dibantah bojo iku wis konane kuno napa. Sampai kula waca wis dirungokno. Niki nganggo versi sing makruf nggih, nganggo versi sing napa? Makruf. Ya iki nek bojomu elek kan gak mungkin ngalami ngene. Ya, syaraté kudu ayo. Mulane Imam Suyuti ngendikan annaha kanat hasanatal jismi fadakhala aliyazuja marutan faro'aha sajidatan fi sholat. Panodore ila ajizatiha fa'ajaba du amruhana. Kowe kan gak ngalami ngono kuwi. Wong Arab ngono wong Jawa iku sak over-over iku tetep ngenteni bar to wong Arab ora iso no. Orang Arab itu ya mereka ayu banget. Jadi walhasil terus apa matur ning Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dihukumi dihar. Napa dihukumi dihar? Lah dihar itu cara Islam itu ngalah-ngalahi tolak, sak dhuure tolak. Napa? Sak dhuure tolak. Akhirnya terus kaulah niki susah. Bojone jenenge Aus bin Somit, tapi riwayat itu banyak, tapi sing masyhur mriki menurut milih salah sito ya. Aus bin apa? Somit dulure Ubadah bin Somit. Niku matur ya matur. Pertama sing matur sing lanang. Kanjeng Nabi ya ora khurimti alaih. Pokoke nek sing matur sing lanang khurimat alaika. Barang mulai, kuwi joroke wedok. Ning arepe Kanjeng Nabi ngendikan ngene. Dihar iku haram selawase, kaya tolak bae.
Lha kok nyun sewu kan Nabi titik. Awas tak kadakno pangeran kowe. Awas kowe tak kadakno pangeran, maksudku iku kowe iku kekasih pangeran nggih hukum kok ngono maksudku. Kanjeng Nabi lho ora terima balik. Ngomong ngono. Lha iku mulane apa ngresdaksekno iku ora tukhawir tujadi lho, tujadi niku mbantah sing kasar lho mujadal. Lha ngendikan jorong Mas Sofi. Iki crita wong ayu nggih wong. Wong elek ora mungkin mosok bojomu elek cek khat cek ora kan gak ngefek wong ati. Wong lagi salat iku Pak jabat Bu Ajizatu. Jorong ayu. Wong ngendikan jorong Mas. Ya Rasulullah, akala sababi nomku dintekno aus. Wa nasartu lahu batni. Dengar pe kanjeng Nabi lho. Wa nasartu lahu batni. Ora tau ke maknane iku. Hatta idza kafiro sinin semoga kaburo sini wa qata awala dzuhara minni. Allahumma inni asku ilaika. Walhasil terus kanjeng Nabi tapi justru iku ndadekno Nabi ketara anak Nabi. Mulane kabeh iku mukjizat. Buat Nabi. Ora cung hukume ngene lho Dok, tetep iku hukume padha mek tolak Gus sampe 3 kali. Iku ngomong Gus, nak kondo jenengan ra kasil kandakno pangeran maksude Bu. Piye? Mulai dene. Tapi kholai capek tenan, mulai gak kondo sapa-sapa mlebu kamar sujud ning pangeran. Kalimat yang didhawuhno ning Kanjeng Nabi diulang meneh di matur pangeran. Dadi sujud gak donga Allahumma dene cerita mau. Ceritanya ini, asku ilah wafakoti wawahdati kotolat lahu suhbati wanafattu lahu batni. Wes pokoknya cek. Terus Nabi mulai ngendek. Walam Umar fisa niki bisa. Enong aku iku Nabi do. Urung tok perintah. Panjen sementara ini hukumnya ngono se. Kasih Nabi ngeper masih. Wah mau itu mah. Pangeran. Nabi dilabrak pangeran. Labrak. Tapi ayo cerita itu. Lagi masalahnya kan bojomu selek nabrak. Ah terus ijek muni wa innali sibyatan sikhoron indumam tuhum ilayya ja'u wa indumam tuhum ilaihi do'u wa ja'ala tarfa'u ra'sa ila sama' wa taqulu Allahumma asku ilaika fa anzil ala lisanya bika faroji seneng ingsun pangeran kandhani nabimu iku keputusane kok ojo ngono. Piye? Amit lah betul. Nah, lha iku pas nek mulane iki dadi ketok nabine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ku pas Allah ngoten teng kamar diceluk wae Kanjeng Nabi. Celuk Allah. Hukume saiki zihar ku beda ambek tolak. Mane Allah ku tambah takdir Nabi padahal nek neng kamare dhewe ning omahe. Matur pangeran terus. Pangeran menawa-menawa sungsung itu repot turuti itu. Akhirnya pangeran matur ning Kanjeng Nabi sing mati dihar aja mek tolak Gus. Ribet. Dadi matur Nabi ra clear mulai ke Mansur. Ijek mlebu ka. Allahumma asku ilaika. Allahumma fa anzil ala lisan nabika farji. Farji ing kesenengan ingsun. Dadi yo ngomongnya yo wis Fakolat umtur fi amri ja'alani la fidak ya Rasulullah fakolat Aisyah uksuri hadisaki umjadalat Sayyidah Aisyah nganti gak terima kowe matur mek Nabi ojo nganti tok ndi-ndi amaro aiti wajah Rasulillah ngene-ngene delok le Nabi wis panik kok aos muti sorang terus aduh stop tenan wis wis mulane ora ana ayat mujadil sing ana ayat mujadilah terus nak Jawa mumen muni apa mujadal ajane kan qaulal lati tujadiluka berarti kan isim fa'ile kan mujadila terus masdare mujadala tapi apapun iku wong wedok direputasi mbantah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kekasih Allah dilaporno ning Allah. Aduh. Ayo pancen contone ayo. Elek gak ngang. Lho elek salat ora ra ngangkat. Wong iki salat umume wong nang wis awong hiper lah ora wong lagi sujud kan ya ora kepikiran. Iki pas sujud. Nah ora ngangkat ta. Kowe krungu kabar bojomu lagi suci ya tenang ah. Mulane Imam Suyuti pertama anaha kanat hasanatal jismi. Oh nah bantai lho Mas, stop tenan, Mas. Nek sampeyan apa mbun rokok bareng mak-mak. Iku perlawanan terhadap malaikat.
nak papa aku kata dijak bunrok disentak malaikat malik aku tahu. Ya sebab nak neng tubir neroko bareng apa? Mama. Malik aku dah rasa neng mikir bojo neng dunia ini. Enak wes salah sidik apa boleh bokno neroko. Gue rasa rasa neng dunia mikir bojo mikir tagihan itu. Lho malaikat-malaikat top Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi dibantah mau diterima. Malaikat. Memang sama malaikat-malaik lebih top dibanding Kanjeng Nabi. Yo ora tetep paling top ku iku wae. Dibantah. Yo sok bareng iki Mas. Nak ning ya yo nak pinggirin rokok bareng mak-mak esuk. Bareng iki lho. Bareng sok. Sama langsung mibur bus warga ngene tinggal lawar mak-mak. Enak leh, sing di kertu swarga kan Habib, sing apal-apal Quran ini, sing apal Quran ikhlas tapi itu. Sajane mubalig ya mlebu Mas, gak mungkin wong nyampe no agamanya Allah. Dhisik mubalig ku sakral. Dhisik jer sakral banget. Saiki ya sakral ngono. Asut temen apa? Asute tenan. Jadi qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi terus batas taki. Mulai dan riwayat itu mulai. Yo ya, ngomongnya yo ya, neng pangeran dah yo ya, cerita weteng cerita entek entek selesai. Saya naik dewi. Wong wedo. Tak uni uni. Akhirnya Allah ngatur nabi turut itu repot tu. Repot. Neng gune nopo niku surat Mumtahinah. Nak jauh menjawab Mumtahinah. Mumtahinah. Kalau nu mari kakan mau kitab jadi kadang yo. Wih tapi sing pekok ya akeh. Mesti sing pekok kon muni Mumtahinah gak gelem-gelem tenan. Mumtahinah. Mergo nabi iku sing ngetes, wong wedoke sing di utawa kak tes. Mumtahinah berarti kak tes. Ya padha mujadilah iku mergo sing bantah. Mastere. Ulama sing pekok ya. Muhammad tenan Mas ganti jeneng resmi. Hindun iku dhe anak. Jenenge iku Khandullah. Sing terkenal iku Khandullah. Melok perang Badar mati. Apa? Hindun iki bojone Nabi Sufyan. Bareng dekne Islam dibiat Nabi ning Gunung Sofa. Kan biate kan apa ala ala syirikna billahi sa'a wa la yasrikna wa la yasrina wa la yaqtulna auladahunna. Eh para wedok jegeman mateni anakmu. Ku langsung ngaduk Hindun. Ya Rasulullah iku ora ngarah ya. Nak robainahum sigharan wa qaltal tumuhum kibaron ya. Nak cilik tak rumat gedhe pateni balamu yo mergo nek iya maksudnya aku nek mbok kandhani ora oleh mateni anak nak ngrumat yo gedhe pateni balamu Nabi Yusuf anti hindun kuwi hindun terus langsung naam aku hindun anyan bojone tokoh sing ngunyah-ngunyah sapa terkenal iku Hamzah dibiat lho dibiat masuk Islam dibiat wak sakral-sakrale acara ngomel tetep. Rabbaina hum sigharan wa qataltumuhum kibara. Umar guyu-guyu to. Moe sing aduwe ngete. Top kok ya. Nang pangeran iki labrak. Ya sampean ana pikirin rokok piye? Pikirin. Mesti malaikat-malaik diomel. Gak ada rasanya urip, gak ada rasanya mikir apa? Bojo, kebutuhan, enak, salah sidik, bok. Apa ada? Rokok. Wah, malaikat-malaik udah mikir, piye. Jadi biat mas, biat itu, wait. Nyomasi, ketika ada wala yaktulna. Terus, terus nanya, wala yaktina bibuhtani yaftarin. Ini aku apik, melane orang-orang nasab apik, kayak nasab kures. Hindun rak bojone sinten? Niku tiange nggih sakral, mboten nate zina. Mulane ketika Nabi ngendikan aja geman zina. Sing niku wala yaksi napa? Nabi Mas wala yaktina bibuhtan niku kinayatun napa ibaratun anis zina. Awatas nil khurrah ya Rasulullah, iku wong suku Quraisy. Mosok wong merdeka kok zina? Maksudte iku suku-suku Quraisy iku di adat ukuran kehormatan wong mboten zina. Mulane nek takok awatas nil khurrah lan Sayyidina Utsman niku nak ngendikan fa wallahu ma zanaitu fi jahiliyatin
wala islamin. Aku iku wong sing zaman jahiliyah ya ora zina, zaman Islam ya ora zina. Mulane madhe kados diba berjanji nak madhe keluargane Nabi taraku sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Dadi keluarga besar Nabi taraku sifah. Mereka diadat meninggalkan zina. Falam yusibhum aruhu. Maka adnya sifat itu tidak pernah terjadi di keluarga besar Nabi. Min adamiu wa ila abihi wa ummi. Lane kena apa suku Quraisy kok dipilih Allah. Ana kultur-kultur sing elegan. Termasuk wong kafir Quraisy piyambak iku adate ning bab iki apik banget. Ratu apik-apik banget. Ketika Nabi mulai aneh-aneh dadi Nabi, cara mereka kan aneh-aneh. Dan wong aneh-aneh iku ana sing dijaluk, napa? Mulane terus jare wong kafir-kafir piye? Mat kau nak aneh-aneh, kepen wong paling sugih, jamak nalaka amwalan, fataku nak aksara amwalil arok, fataku nak aksara amwalan. Terus ketika nak kau aneh-aneh kepen wong wedok, kau seneng sopo? Tak jaluk non yang keluarga ni, zawas naga. Kau wabir watu zawas naga. Orang non yang tak boking non orang non. Iya, sing buk senengi sopo? Tak parana ni keluarga ni, zawas naga. Iku nunjuk non wong kura sura kepikiran seneng wedok terus di boking. Yolomo-lomo wong kures sampai muni nak kue aneh-aneh kepen suge kita-kita uruna terus duit tak kayak no kue fataku nak aksara ambalan kue wong paling suge terus terakhir sing rodok sengah nak panjang kue umur gue error tak obat no. Tapi apapun itu kan sing jadi pelajaran kan ketika nak wong mulai aneh-aneh kue coro wong Arab lah kue bodoh be wong Jawa ngira aneh-aneh kue kakean karep ya kue nak kue kepengen seneng cawe itu tak kandak no keluarganya terus zawasna kah terus tak kawek no kue. Iku mulane ora ana ngelep nabi pinter kaya ulama. Mulane terus dibak nak ngelep nabi di antarane iku apa taraku sifaha falam yusibhum aruhu. Nah, barokah ora ana perzinahan mas nasab ku terus terdeteksi ya, jelas. Mulane iso disebut Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim ngene-ngene mergo gak bingung no. Jelas. Nah, mulane ketika Hindun dibiat wala yakti nabi buhtane nu takokne nyemase nek omong sing apik sing kepikiran zina iku sapa padahal wong Ansor dibiat nabi wah ki menang kok padahal lagi kenal nabi pisan ning gone si bumi nak ketemu pertama dibiat menang lha iku bar perang masa lalu ne Hindun tau macam-macam ning Uhud mestine kan takut ketemu nabi tetep ngomel. Mestinya kan paling gawat di ini nasi. Umbi masa lalu. Tapi komplain ya mas. Anakku alhamdulillah bojo mudo cerewet. Alhamdulillah. Sanggup bae biduane Hindu. Utawa kaya khawlah apa? Fatihah khawlah. Masyur. Cara ning kene menawa jam setengah loro buat jam siji. Sayyidina Umar wis Amirul Mukminin wis kondang yang kondang. Apa yang melaku-melaku? Buat dicegat sampai khawla. Ninggalan. Dicegat itu diwomongi nganti meh waktu dhuwur entek pasar entek. Ngomong kurang-kurang jam. Sampai berderek Umar itu. Buat jenengan pen ngire. Terus dari Umar. Awa ta'ala muhadi. Kirroh iki sopo. Iki ku wong sing sami asot haro busama wati. Ayas ma'uhu robul izzah wala yasma'uha Umar. Ayas ma'uha robul izzah wala yasma'uha Umar. Pangeran Dumeli wis didengar apa meneh aku. Umpama aku ora wedi salat dhuwur kodok tak rungokno nganti ndlowe terus. Dicekel-cek. Khitamun aku teh dicekel-cek. Diomongi, wong ngomong apa ya ora jelas wong wetu. Iku nganti wektu dhuwur mentek. Wah asar mentek pokoke tak ora dhuwur asar. Terus pengawali Umar pas pamrese iku usulken mire mawon. Kowe ngerti iki sapa? Iki khaulah. Sing ketika protes yasmauha rabbul izza. Ayasmauha rabbul izza wala yasmauha Umar. Aku iku sapa pengiran. Umpama aku ora wedi kandha dhuwur nek ngomong sak kesel. Lha iku sebenarnya tak jak bareng-bareng ngapa ngadepi hisab. Wae nak wae kae terus kaulah. Coba nak ning hisab bareng apa? Kaulah hidun mung sing tetep. Petarung-petarung ya. Umar top-top iso ngabet setan ora wani. Sing iso ngalahno ya.
Iku wae Fatihah ya, no. Khususan la hadrati sayyidina sahabiyah. Haula binti salat. Apa yudafiha anni ngene-ngene muga-muga sok ben gelem bela. Aku terus Al-Fatihah. Kok tenanan. Jebule bojomu ya sering mati. Malah dadi apa? Ayo Sayyidina Umar paling wandani ini duk ndi-ndi. Wes mesti dinasehati duk ndi-ndi. Dadi amir mukminin sing apik ngene-ngene. Padar mongko ngembaro sira ing kufar ya kudu hale padha dulurung sapa kufar fi batilim dan batile kufar. Waya la bulan dolanan sapa kufar fi dunya ing dalem donyane kufar hatta yulaku. Iga metu sapa kufar ya mong ing dinane kufar ala dirupani yaum yu aduna kang den ancam sapa kufar fi ing dalem yaum. Diancam ala dzaba ing digawe adab bahwa yaum yaumul kiamat. Bahwa Allah Ta'ala iku Allah didat huwa kang telati fi sama iku ilahun iku pangeran. Imam Suyuti wis butuh iku ngendi kan fitah kikil hamzaten bis sama ilahun kan wonten hamzah kalih to Kiai Mansur. I hamzah sama kalian hamzah napa? Ilah. Wa iskotilu lan gugurno sing pertama berarti didamel mamtu da fis sama ilahun napa fis sama wa tasila lan asil hamzah katis swara ya kalya kaya e makbut uta Allah iku nang langit ya disembah ning bumi ya disembah wa fil ardi ya ilah. Maksudnya Imam Suyuti sudah sampai uang salaman nong ini. Pangeran itu apa? Neng langit jono pangeran ini, neng bumi yo orang pangeran kafir kue. Bucak kok orang Jawa orang Arab. Wah dia kue tirai kue kue. Khawatir buat atene be. Pangeran itu apa? Neng langit jono pangeran. Orang nubuk bucak. Maksudnya pangeran itu zat sing neng langit jadi sembah neng bumi. Sembah. Mulanya kue kudu buat mana nih makbud. Kue nabu mana nih pangeran. Mana pangeran jauh kacau ya? Pangeran itu apa? Neng langit jono. Pangeran neng bumi. Oh, bocah ora jora Arab, ora oleh manane ngene ora oleh napa? Wa walladzi fi sama'i ilahun. Apa iku sapa? Zat sing ning langit yo. Denbah ning bumi yo. Sing jelas nek ning langit apa ora didol. Nek ning bumi sing didol dol atas nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Oh, nek bener. Kowe nek seneng apa kudu seneng kiai, maksudnya seneng dene. Oh, nek ya. Jogeman ning ngono. Kena seneng Allah, aku tu seneng. Sebarang orang seneng usulnya dong. Kalau kita seneng kiai, tapi buatan jenengan kecewa. Kalau pun gak ada kiai, seneng tak senengi. Tapi buatan jenengan langsung kecewa. Maksudnya udah ini, aduk jujur ya. Nak kena seneng Allah, ya aku tu seneng aku. Mereka Allah aku sakit ya. Bukti ni anak sakit. Nanti ini orang tak mangan usul. Wafil adi yang dalam pengek bumi ya ilahun disembah. Wakulun natorven. Ute saben-saben nadur fir muta'alliqun ta'alluq bima lan qara ba'dahu kang sause kulin. Dadi wa huwa ma'budun di sama ya wa huwa ma'budun. Mesti uti kadang yo gojer jermat jerur jare ndoro pembanyen yo wadah wong fi apa? Mulane senengane ngundang polemik. Ayo fi sama iku jermat jerur apa ndoro? Jermat jerur. Tapi fi ku ndoro ta jermat jerur. Ndoro wong fi. Mulane dekne muni miladur fan apa? Oh, nek Imam Suyuti. Padahal jenenge dorofu mansub mergo nakdir. Fi la iki majrur. Ha, ngono kok geger mesti cara dene diloro yo. Ngono kok. Geger. Bahwa de Allah al hakimu dat sing bijak fi tadbir khalq ing dalam ngatur makhluk Allah, al alimu dat sing pirsa bi masalih min lan maslahat-maslahate ibad. Wa tabarakalan maha berkah e ta'zumat kese maha agung sapa Allah di dat lahu kang kutu radi mulku samawati wal ardi. Jadi sering diwaca guys, pokoke kaya yakin Allah tabarok, tambah hari tambah baik, tambah maksudnya ngeten, hubungane kita dengan Allah iku maha berkah. Maknane barokah maknane kan ziyadatul khair. Selalu hubungan dengan kita iku tambah hari tambah baik. Wis kowe kudu yakin. Lah nek sampean takok, lah Allah kan gak rubah, guys. Allah ora rubah, tapi nasibem kan tetep tambah apik. Misalnya ngene lho. Kowe dhek cilik kan duitmu 1 juta. 2 juta wis suwagi. Saiki rezekimu tambah suwe, tambah akeh, tambah sithik. Tambah ke. Lah wong ora iso syukur cara berpikir entek ya, Mas. Saiki ngene cara kowe dadi malaikat Mikael. Reputasine malaikat Mikael ngurangi rezekimu ta nambahi? Kan nambahi. Saiki beras sing mbok pangan gek cilik mbek saiki tuwek wae endi? Tak akeh job tuwek. Berarti ku tambah entuk rezeki ta tambah kurang? Tambah entuk. Dadi kowe menit tambah kurang wis utek wong ora iso syukur. Pekelek. Ya tetep ta ilmu ya padha. Kowe dhisik iku ya mau ngaji alibak taksa. Suwe-suwe ngaji mabade, suwe-suwe gowo jalalen.
kita kancang-kancang ini gosowi malah betul gosowi berarti ilmu tambah tak kurang tambah meskipun raro isine sowi kan roh nak ning donya ana kitab jenenge sowi lha maju ta mundur maju yo iso nggo kamuflase sawang-sangane wis salim lha iku maju ta mundur maju paham lho terus ngono wae pokoke hubungane tambah hari tambah bae padha salat yo ngono gede cilik salat lagi ping pira akeh di salatem dhisik wis saiki akeh saiki berarti sujud tem akeh dhisik saiki lah klirumu maksiate yo kok akeh saiki lho klirumu iku nang kono reputasimu ora tok atok maksiate lah yo goblokmu ning kono tok lho. Ah mesti ini yang tambah akeh itu toate keliru mana yang ada wata baru kalian mau berkata agama saya mau berkata sopa Allah tidak lahu kami tetap ke diladi mulku sama wati di kerajaan di pera-pera angit wal ardi lan bumi wama bina huma sebiye ku iku kawulannya Allah subhanahu wa ta'ala ananam iku yang mereka dikersana Allah ta'ala berarti ananam ku ayatun min ayatillah ya kudu sing syukur mulanya cara hikam nak metu jadabnya nak ngertikan ora peduli mbek masa lalu ning. Usra penting kabeh jare. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat. Semua yang ada saya ini semuanya baik. Piye-piye asal usile ono mergo jenengan. Ilahi kaifa la tahsunu ahwali wa bika qomat wa ilaika. Lagi sing kowe ra kuat tu wa ilaika. Wa ilaika man semua perilaku saya ini menuju jenengan. Nah kowe kan menuju jatera donya. Ah, hadu nasib tok utek. Mestinya lanang tenan dadi kawulane Allah roju ilaika. Ilaika iku koyo ngene iki aku ngaji ben wong seneng Quran. Ora penting ketak dhe mak ora ora penting. Penting ke seneng Quran iso weneng. Jare kula ketemu Nabi wong seneng nang Kanjeng Nabi seneng Quran. Tak penting ke seneng aku ora makhluk ora penting. Tapi kan terus dadekne wong seneng pengeran. Ilahi kaifa la tasunu ahwali wa bika qomat wa ilaika. Iku sing larang yo. Wa ilaika. Jare sulam taufik fihi wa ilaihi wa lahu wa fihi sembingung maul. Sampai kiai ini abang rujuk, abang bingung. Dari Habib Abdul bin Husain bin Tohir, kabeh karanganku iku, kabeh ku lahu krono. Allah wa fihi yudmi, Allah wa ilahi lan maring, Allah wa lahu lan krono. Jadi, kesih rujuk ini, Allah wa fihi wa lahu, kan dua ya. Wah, ibang saya kuat, sokot. Jadi ngarangnya yudmi, Allah, sing iso ngarang ya krono pertolongannya Allah. Terus kabeh diarah no, bin kabeh ku menuju Allah. Iso jeneng guys. Lah iku enak iso ngono sebab tabarakal ladzi lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Wa in taulan iku ngersane Allah ilmu saati utawi ngerti kiamat. Hanya Allah piambak sing pirsa kapan kiamat mata takum. Kapan jumeneng apa sawa ilahi lan Allah sarasan yurjauna dibalekno sapa wong akeh bilya wa ta'ilan tak turjaun. Dadi ana sing maca yurjaun bilya ana sing maca turjaun. Wala yamliku lan ora miliki sapa ladina wong akeh yatuna kang nyembah sapa ladina abuduna tek nyembah sapa ladina il kufar min duni sang liyane wa syafaat ing syafaat di ahadin. Mulane kowe kudu yakin syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku binasil Quran. Rasulullah, para nabi, para ulama, para wali iso nyafaati binasil Quran. Mergo Allah ngendikan semuanya ndak bisa mensyafaati illa man syahida bil haq. Napa illa lah nabi ras kedar syahida bil haq yo syahida bil haq yo jaa bil haq yo aqomal haqqo sing mendirikan kebenaran. Jadi kabeh ora iso nyafaati illa man syahida bil haq. Aqala la ilaha illallah. Malah enak kan syaratnya muk gampang. Wahum te wong ada ya lamun sing larang yo ngomong yo paham no. Wahum ya lamun iki pengganti kata fa'lam annahu ngerti bi kulubihim ing perkara saitu kang iseni sewang akibikan bi alsinati. Wahum Isa wa Uzair wal malaika. Bainahum yasfauna lil mukminin. Wala ini sa'alta. Wis kudu yakin wis pokoke syafaat iku ana, piye-piye ana istisna. Lah gunane apa wong gawe istisna nek kali itu tidak nyata? Misalnya ngaten, ja'al qaumu illa zaidan. Gunanya apa kalau Zaid itu enggak datang? Sampai diomongi illa zaidan berarti ada mustasna sing nyata napa? Bahwa itu enggak hadir atau lam yaji'il qaumu misalnya illa zaidun atau illa zaidan berarti ya mustasna itu nyata. Lah nek ora nyata kan Allah kurang penggawean. Mosok gawe mustasna kemudian itu tidak nyata. Abaleni nah yo ning dinggon nganti istisna iku nyata napa? Nyata. Dadi misale kados ning ngene Quran manggal ladzi yasha'u indahu. Kalau izin Allah di syafaat itu ndak ada, Allah ndak butuh istisna. Siapa sih yang bisa nyafaati tanpa izin Allah?
Lho nek iku ora terjadi berarti ora perlu ana penjelasan istisna. Paham ya? Lah nganti ana istisna berarti mustasna itu nyata, nyata adanya, napa? Nah, berarti semua sifat itu tidak ada kecuali illa man zahida bil qal. Itu nyata, napa? Karena kalau enggak nyata itu berarti jadi kalam sing lahgho, sing ora ana gunane. Iku sing dalil nyata masalah napa? Sifat. Selain ono hadis-hadis sing sorihah, sing sohihah, sing nunjuk nonton apa syafaat. Tapi misalnya kok kue takok dalil Quran gini, si cimang daladi ya shawain dahu ilabi ini. Kan gak mungkin ono istisna ilabi ini kemudian tuh tidak nyata atau tidak terjadi. Terus gunanya apa dibakas ilan apa? Ini tugas ini gunanya apa dibakas seperti wala yamlikul ladhi haduna min tuni syafaata illa man syahida bil haq. Walain lamu kosamin. Iya, tapi sebelumnya segini surat nafsun maaf. Wakam bimalakin fisamawati la tuhni syafa'atuhum se'an illa mimba'di ayak dhanallah limayyasha uwayardo. Itu kan jelas ada istisna. Dan para malaikat pun tidak bisa nyafa'ati kecuali pada orang yang diberi izin Allah. Nah itu kan tidak mungkin kalau tidak terjadi kemudian dibakas ada istisna. Paham ya? Jadi nganti ono istisna itu mergo terjadi. Ada pengecualian itu ya bahasan fakta, apa bahasan fakta, bukan bahasan pengandaian. Mulane sama manusia yakin iso ya madzhab sanad ahli sunnah napa wa jamaah. Karo dene nyakini syafaat itu kan penak. Kowe mlebu neraka terus bayangno di syafaat kan Nabi kan penak, barang penak kok kowe ora gelem. Mulane cara aku wong ngingkari syafaat itu cabento. Lho syafaat itu kan kon yakin barang sing untungno kowe kok iso ora gelem utekmu. Utekmu. Syafaat iku ra maknane kowe sing pendosa. Iku disyafaat. Lho kok gak yakin? Kok ape temasan ning neraka gak ana sing nulungi? Tak temasan jape kecemplung tenan. Yo nak pantese nggo sawi temasan mosok. Nggo sawi ngalor kidul kok. Cemplung sak iso wine napa? Lah yo wong kon yakin barang sing untung kok gak gelem. Wong arek tenan asli tenan lho. Di syafaat itu amuk kon yakin nak wong mlebu neraka iso disyafaati Rasulullah. Ning masan nak amalem kurang, poinem kurang iso disyafaati kan jenengan. Tiga ipoi. Aku yo di kanjeng Nabi kangelan yo didelegasekno ning ulama-ulama ning wali. Mulane kula setuju ge Mas. Ulama aulia nyafaati kula setujune ora kok mensetarakan wali dan ulama pada Nabi mboten, mboten ndak mungkin. Ben Nabi ku mboten repot. Kan ya lah buta panitia ngene-ngene kae daripada repot. Ya misale wis hak sing ngaji salat disuruh sambu. Lah bareng aku salat urusane to ora dibang nganggur. Wes. Oke. Ya toh? Iya, wis ngok ning akhirat njuk kaos khusus. Ya panitia apa? Panitia syafaat. Ya cara Abu Qasim Al-Junaidi cerita sampai Aziz bin Ustam ketemu wong sing gak yakin ana syafaat. Wala in syafa Allah jami'a man fil ardi. Umpama Allah nyafaati wong sak donya iku koyo Allah njupuk qabdatan min turab. Lha wong sak donya iku mok kon Nabi Adam tok iku tau diringkes mok fi dhori Adam. Wong sak donya sing milyatan iku dhisik ora tau mok didakok ning dhori mok sak uprit. Kok kowe kok sing bingung sok melek iki oleh jupuki wong Bojonegoro bariku wong Tasik bariku wong in wong kowe ora pangeran kok bayangno kekuasaane. Lha nek awu nyafaati utuh kali ngene saiki ke bayangno Adam mu mok sitok calon makhluk sak donya mok dikumpulno figuri iki ora sak cip sak prit ngono tok dadi kowe sing polae ngene. Yo gampang nek awu ape gawe kowe dadekno sitok wis. Cara ukurane wis nano, cara 00 koma wis. Ku cara to ngaji kecangkeman. Wis mok kebdotan nyentur apa jare kowe? Wenteng. Dadi kula yakin syafaatul ulama wal ya wis ben nabi wis gak melok repot. Ya sing ana nabi wis. Sing ngaji jalan kok malah aku takok pengen nyerap ini ku sing buta sawi napa sing jebrak. Ya tarik. Jape malah ya. Ah pokoke sing teko wae. Mung tau malaikat hasud ya ora disetujoni pangeran. Tapi mboten malaikat Jibril sing hasud, malaikat awamul mala. Kan pangeran ngutus malaikat, sapa ngene majelis ngaji sepuro. Lah malaikat iki ya ana sing hasud.
Bareng ape di sepura ya ana wong rono golek kancane, mbok HP-ne digowo apa ape utang ra ro. Pokoke ora niat ngaji apa? Lah sakjane sing jenis iki ra di sepura, ora go sawi, ra go jalan, mbok golek kancane. Golek HP, mbok golek utangan ra ro. Nyatane sing malaikat sing iki Gusti, tapi ada di antara mereka datang ndak ingin ngaji. Tapi nyatane pangeran humul julasa layas qabihim jalisuhum. Sebagian riwayat humul qaumu. Dan ada riwayat Bukhari itu humul julasa layas qabihim jalisu. Pokoke aku wis matur dari pangeran, titahku sing teko ning majelisiku tak sepuro. Termasuk sing mau awur lungguh tok senajan ora niat ngaji. Lah nek ngono kan jemrok sawi jalalen waduh. Garuk kabeh. Layas qabihim pemalaikat sing awam masih ku ya usil. Mulane dari Imam Qurtubi, Imam Qurtubi sing ngarang tafsir Qurtubi. Malaikat iku ana akeh sing saksiyah papan atas iku mbek pangeran tunduke kok Jibril Mikail. Tapi nek awamul malaika wis kadang komplain ya jare. Mergo nyatane dadi ataj alufiha mayusitu fi iku awamul malaika. Lu malaikat kok duwe komplain ndekne opo ya kepengin dadi presiden. Apa ya ndekne kepengin dadi gubernur. Ketika Adam diangkat dadi khalifah kok ndekne sing ora terima. Apa ndekne gelem go stop map ngalor ngidul terus ngantor apel. Terus seragam terus diawasi KPK apa gelem ngono bareng manusia diangkat dari khalifah dari piye atas alufiha wa yusitu lha iku awamul malaikat dari Imam Qurtubi itu awamul malaikat jadi aku nak muni malaikat ana sing usil ku yo ana tapi iki awamul malaikat pangeran gak kersa jawab kowe ora apa jawab terus ini alamu malah lha iki sing kowe peringatan. Ketika Nabi Adam disahno dadi khalifah, ukurane iku pinter, wa alama Adam al asma. Lagi sing kowe kudu hati-hati. Dadi ora saleh tapi ukuran pertama iku pinter. Dadi ning bab pemimpin iku ukuran pertama iku pinter sih. Mergo ketika Allah ngangkat Adam dadi khalifah, iku sing ditunjulno iku wa alama Adam al asma. Pinter. Soleh iku syarat nomor loro telu tapi pinter sih. Anak soleh sih ra pinter ruwet. ruwet iya jadi kowe nak kepen radi khasuti malaikat kudu pinter kowe syaratte wa alama adamal asma terus malaikat ditese yo mergo pangeran dhewe pinter tak tes urusan soleh sak soleh-soleh manusa mek malaikat yo tuntas ngundhe nek ora tau ning kafir ora tau weanan ora tau moro bali delok ning laut. Lah cara ukurane Nabi Adam soleh malaikat yo. Lah kula nate maksiat napa? Lah nek maca buku, Bani Adam Quran diolak-walik. Omek is waca kabeh. Menawa urusan ilmu wah Bani Adam top. Ilmu sira pentinge diwaca. Ora tak angen-angen pangeran wah apik tenan Bani Adam iku. Aku nangis tenan maca Quran iku. Untunge ukurane gak kesolehan. Ndahne cangkeme malaikat nek ukurane napa? Kesolehan. Sing jenis iki lho awamul malaikat lho. Ora Jibril lho ya. Nek Jibril apian mboten. Dadi Imam Qurtubi sange senenge malaikat Jibril. Iki ora malaikat akabirul malaikat. Dadi aja mbok sangka iki malaikat sing koyo Jibril Mikail, tapi awamul malaikat. Lan akhire ana sing kena sanksi koyo Harut napa? Marut. Dadi iki malaikat sing iso kena sanksi sing ijek. Yesus rakaru-karuan kan akhirnya sing Harut Marut ya seram masuk urat karet akhirnya sing saya melani ngaji penting ngaji melani kalau kan janggal lo malaikat tu jari rata protes pangeran yang cerita iki kok protes dari Imam Qurtubi iku awamul malaikat ane kena apa nanti protes pangeran apa malaikat tu udah pinter apa sapi andran mau masih kurangi soleh mas tuntas sama ya jajal ustad lah kok Tuhan wes ustad lah wes masalah kan. Kena berpengajian dulu, eling ilmu manfaat Taurat atau eling MC ini, gue pertanyaan. Udah apa gue cuman? Cari kenapa gue? Orang gue. Ini masih pilih gue. Dari ukurannya soalnya tuntas, Bani Adam tuntas ya? Enggak pengurus masjid, ya utang duit. Pengurus madrasah, urung-urung kan? Pengurus madrasah yang dilingi ustazah ya orang nasibnya madrasah sudah ngalami kabeh malah diceritakan
Wong soleh-soleh rai-rai ngene iki kan. Ha. Terdakwa e. Untuke ukurane kok ilmu. Wah, wow, ilmu menang Bani Adam. Ora calon presiden nak ngamati ngalang-alangi presiden. Oh, kelasé RT ngamati pilpres. Berarti ilmu lipatane kan. Menteri mau cantik so, kalau presidennya ini Indonesia pasti begini. Ini ya orang yang bayar ini, mantur semangat. Pokoknya urusan ilmu Bani Adam, top apa? Harusnya presiden tuh begini, jangan begini. Ini ya orang yang takok, ngomong-ngomong dewe. Ya sekelawannya ngomong pisan, rame ini rakor. Bergawa alama adamal asma. Ya, tuke kudu yakin ana syafaat. Mergo illa man syahida bil haq. Lah kita ora sekedar syahida umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra syahida, tapi iqamatus syahada. Qawamina lillah syuhada bil qist. Wong ra iso kenal pangeran mbok kenalno, mbok gaekno madrasah. Wong ra kenal rasul mbok kenalno. Kita ora sekedar syahida bil haq, tapi qawamina bil haq. Piye supaya hakku dadi qawam? Dadi kita qawam betul. Ora ana madrasah kita ora kenal pangeran dikenalno. Lan ora ana umat top koyo umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampe tega ditinggal nabine, kabeh umat tu ditunggoni nabine kecuali umat Kanjeng Nabi. Mergo ana al ulama warasatul. Lah yo koyo wong kok kepikiran desa iki ra salat, kene kepikiran piye supaya gelem. Mbah mun nak crito dhisik buyut-buyutku hak desa sing ra ana Jumatan, nggae slametan pendak Jumat. Bar slametan brokoan terus dijak Jumatan. Kena langsung dijak Jumatan ra gelem. Nek nak jak makan-makan. Gelem. Ah, brokoan. Brokoan gelem. Yo pae yo mau Jumatan iku. Kreatif iki Jawa. Lah saiki dhewe ora kreatif, ngamuk ya, aduh. Ya kan ini lho ngaji-ngaji, mulane ngaji wis pokoke ayul Islam khairan qol it amut. Lah ngaji paham ra penting, penting ono mangan wis. Dalile ya pokoke ayul Islam khairan qol it amut. Orang ada hadis fahmul faham so kok anger ngaji penting ku nah, so teko ngopi bariku kok jeda mangan bar mangan yo ngajine bariku nak sing wani mulai monggo sing ra wani bojone kereng yo setengok-tengok sik engko nak dalu wis dame menari sore ya wis adem wis Wala in lamu kosamin sa'al tahum takok sapa ngaji rohum ing wake man khalaqhum la yaquluna khudifatin buang minus sanging la yaquluna apa nunu rafin rafa aslina apa la yaquluna apa ya yaquluna ayo ayo jawab yaquluna terus ditambahin nun taukid yaquluna terus nun loro jejer diidghamna napa diidghamna bare diidghamna tasdid dianggap nun mati terus ana wawu mati terus akhirnya nun apa nun rafa dibuang ambek wawut domir khudifaten buang min husangi layakuluna apa nun rafi'in nun rafa' wa wawu domir lan dibuang apa wawu domir fa ana moko khaliqa ya apa yufakuna den alihna sapa ngake yusrafuna den enggokna sapa ngake an ibadatillah sanging nyembane Allah wakilihi lan demi dawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e qali Muhammadin annabi wa nasbutin asabi kilihi wa alal masdar misale ana qira'ah sing maca wakilahu napa nak qira'ah kita napa gimana wakilihi ya. Ya nak kira'ah wakilihi ku terkipe dadi kosam muksam beh napa muksam beh nak kira'ah wakilahu niku nusiba alal master iki kula waca keteng sarah nak kira'ah napa ber niku dianggap napa kosam napa dianggap napa kosam nak kira'ah niki kan napa nasom nggih kira-kira kita kan napa wakilihi la iku ae napa diniati napa kosam wakilihi lan demi dawe Kanjeng Nabi napa wakilihi lan demi dawe Kanjeng Nabi niku sebut niku fal qaulu wal qil al maqalah kulluha masadiru bi ma'nan wahidin wa fikiraatin sab'iyatin aidan bil jarri imma atfan ala sa'ah au annal wawu napa au annal wawa kosam cara kula gampang au annal wawa lil kosam wal jawab imma mahdzuf ya cara kula gampang napa annal wawa napa kosam wakilihi lan demi dewe Kanjeng Nabi mereka nak diatofno ning saah iku keruweten kan gak ono hubungane Mas apa wis tak pikir ngaku sing sinau kowe sing ribet ya kan wa intahu ilmu saati wa intahu ilmu kilihi ketoke keruweten ajar lho keruweten ya
Kosam ya? Kosam. Kosam tak aku, aku rata mikir orang itu sini. Wah, tak kemas keliwat deh bu. Muakan babon. Kakan babon nak nyata rabo, mau mikir tak? Malah ni Allah saking sakene wong-wong ngempet tu nganti swarga iku kon pesta napa babon mergo perkara iku ngregani apa ngempete apa ya sik kon nyabu wa khamril ladzatil lisyaribi dan yo sok ben polamku gak karu-karuan aku melana aku serak kepen ketemu kene swarga blas engkok nilii dianggap ganggu meski sudah nyewabu mbah. Ya sibuk. Trauma di bojo elek cerewet. Cek nuntut jaluk blonjo. Widadari wis ayu ra jaluk. Blon. Gak cemburu kowe bojo akeh. Stop lah pokoke. Lah kembu swarga top ora wis. Ya setuju wakili. Merko nek diatosane sak iku wa indahu ilmu sa'ah wa ilmu kilihi. Kan kados e kruweten no. Wakilihi demi dawe kanjeng Nabi Ekoli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nasbuti nasabi kilahu alal masdar fi filal muqaddar e wa qala kilahu ya rabbi do pangeran ingsun inna haula sak temene wong kabeh ku kaumun kaum layuk minuna kang ira iman sapa kaum dadi intine keresane nabi nek ana wong durung gelem iman iku susah ra karuan alhamdulillah sak niki teng Indonesia ku kathah sing iman sibat lah pokoke pasfah mongko nyepura sira manane fa'arid tegese mengo sira anhum saking kufar maksudnya ana omongan elek sebarno wae. Waku lan ngucap sira salamun. Utawi urusanku mbek kowe iku padha ra di urusane. Maksude ora kok terus kowe ngucapno salam ning non muslim mboten temen iki maknane salam niku aku mbek kowe ora di urusan enggak saling mengganggu napa? Ya, dadi maknane salam tenan iki bari temen iki niki lho. Khabaron mahdhufin aisani salamun. Aidu salamatan minkum wa minni. Fa wa tabaudun wa tabarruun minhum. Pale safil ayat masyru'iyatus salam alal kufar. Maksudnya iki kena ditiru, maksudnya kena ditiru ngene, kowe nak ra cocok mbek wong, kowe aja madoroti dhekne, dhekne aja madoroti kowe. Mergo nak kowe madoroti, tetep Islam jadi tersangka kan? Paham nggih? Ya? Tapi nak kowe dimadoroti, kowe yo mangkel. Ya yes, pokoke nak hubungan mbek wong sing ra cocok, iku kudu salam. Salam piye kowe ra ganggu? Kowe ra ganggu. Iku cara kula cocok lah. Napa? Aisyani salam, aidu salamatin minkum wa minni. Fa wa tabaudun wa tabarruun minkum. Jadi zamane sira cocok ya wis wis. Paham nggih? Kaya dawuh Nabi nak marahi wong hasud. Hasud iku watake manusa. Temke nek nak hasud falatab ki aja berlebihan to falatu hakik aja mbok wujudno. Misale kowe roh cawelek nih ganteng kowe nduwe bojo wayu, kan kowe mesti hasud. Ya tapi aja terus mbok santet ben pegatan. Ya mau gremang-gremang ngene apa? Terus ana wong sing alime ku alim kuwe tapi pidatone laris Tuhan. Ya mok gremeng tapi aja terus gawe pamflet jauhi kiai ini. Ya ora usah ngono napa. Wakul apa? Salam. Lah sing kuwe lagi laris aja daran bukti ilmu ku manfaat. Aku laris pidato. Berarti munip ora ya ora usah ngono. Iso wae kowe laris disalami tempel kotak amet. Sing amal niate go tuku kran wudu. Jebule dikekno kuwe, iku ya ana kisabe ngono. Ya maksudnya cerita wae, maksudnya ya iso wae ana kisab iso wae ora. Tapi aki-aki. Maksudnya ya ana sangko 2 juta ya ana sing kisab, ana sing ora. Kok den ki temen. Ya kompromi, mana ya sekutu lomo lah, gue ngilangi hisap itu. Lomo bek fakir miskin, nabe babon harus hati kongkon untuk lomo. Utama nyanyo ya. Ya, jadi maknanya salam ya. Edu salamatin minkum wa minni. Fahuwa tabaudun wa tabaruun minku. Wahada utaiki koblayu maro itu reden perintah sopo nabi bikita lihim keran merangi kufar. Iku nak, kalau nung nate neliti sawi hampir semua teng bab ini. Setiap Imam Suyuti bilang mansuh itu mesti Imam Sawi komplain. Karena cara kula bener Imam Sawi, sosial itu enggak bisa mansuh. Kita misalnya hidup di Amerika, di Eropa kan enggak mungkin kena kita khitab kita.
ya kita misal kok rasa ada lah di daerah yang kita minoritas kan nggak mungkin kena khitab kita, malah khitabnya kita wis asem penting hubungannya kuda meh. Lalu apa ayat-ayat ngono itu dihukumin apa mansuh wong masalah sosial. Jadi kemana itu sudah lah masalah sosial lu nak ketika kita diserang Belanda kayak di dijajah Londo dijajah Jepang ya wajib perang malah pecundang kan wong negarane dhewe dijajah wong kok salam kan ya lucu. Nah tapi kowe kira ning gone daerah tertinggal minoritas kok ngajak perang ya kendat le dul dul kok anak-anak. Nah mlane temen iki dawuh Imam Sawi wa yahtamilu annal murad al-kafu an muqabalatin bil kalam fala naskha biha. Jadi mun nanti kula cek di semua tema seperti itu yang Imam Suyuti ngendikan apa? Mansukha. Ini mesti Imam Sawi itu komplain. Wong masalah sosial kok diputusno mansukh ora. Wis ben fakta. Kayak ngeten. Ya yes, sekarang gak bisa. Ya yes, piye masalah napa? Sosial. Jadi sosial itu nak konteks apa perang ya perang konteks. Misalnya zaman kita dijajah Belanda. Terus kayak muni, monggo salam. Terus pas pas Jepang gaya kerja rodi, nggih nggih monggo nggih. Dere akan dere akan. Iku ya cah geblek lho. Error utek error. Tapi misalnya kowe nang Amerika dhewean terus waduh perang. Utane Rusia ge terus nang ngarepe tank oh perang. Mbok kowe go keris naga sastra misal. Nek cara muni aku go keris larang. Dong ya. Ini mun nanti kula cek di semua tafsir Jalalain sing dikomentari Sawi sing nah, kecuali masalah ahkam. Ahkam wis kali mansuh nggih. Mansuh misalnya hukum masalah madhep kiblat kan pernah madhep Baitul Maqdis. Sekali mansuh mansuh betul karena sudah amalunas, sudah jadi amalunas kita sekarang madhep kiblat. Paham nggih? Tenak sosial sosiologi itu kan masalah al-humu ya duruma ilatihi wujudan wa adaman itu kan urusan muktadal hal. Ya kaya ngene iki lho Tuhan pidato kan ning panggung Mas. Lah iku menawa nak dipaksa yo ana dalile aku sakit Tuhan Mas tak golekno dalile. Dhisik Nabi pidato, Nabi kan wong paling apik sak donya. Iku ya ngendikan kepengin dhuwur ya ana watu ning Jabal Rahmah, Sokhorot. Wis Nabi terus munggang. Ya terus Tuhan uteke uteke. Nganggep ngene iku Nabi butuh tempat tinggi. Lah saiki ra ana watu yo. Panggung. Wis sauni-unimu lah pokoke sementing iku. Dikali. Ya, tapi dhisik iku nek aku pribadi sebagai ulama ya seneng sing alam ya. Dhisik Nabi anane watu ya. Watu nek ora ono wis ngaji ngene iki ora usah memaksakan ribet. Ya, tapi nek ndekne ki asik gak. Watu makanin alim, tempat sing dhuwur. Nek ngono sing ngaji kudu dhuwur. Asad ya, asad. Asad, asad. Asad ya. Asad ya, asad. Nak cari Gus Afif malah kon menek kelopok. Ya tapi yang jelas itu nggak masalah MC. MC itu orang no dalil. Orang no disik sahabat mau itu hasanah dening Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi nyatane Nabi sedurunge ngendikan ngutus Abu Hurairah. Tapi kalimatnya mengenai tok. Ya Abu Hurairah istan sitin nas. Aku cek eling hati sih. Abu Hurairah aku apa ngendikan cek wong kon menang. Abu Hurairah ngatek sedilu. Mau sebagai menurut Nabi pengendikan, terus Nabi ngendikan. Ya Nabi ngendikannya ya unik. Nyun sewu semua riwayat itu gak salam dulu, langsung ngendilah alilah alkohum bakdali abad. Aku duwe tek lengkap pidatonya Nabi ketika hajatil wadah. Dan sing diutkan aku hukum kape. Ribal jahiliyah mau dua wa ulir ban ada ribal abbas hukum kan. Jadi janji kok. Kak kuat yang ngomong hukum tak ilmu ne hukumu ruwet apa? Tapi tetap golek tempat sing dhuwur. Lah dhisik Nabi ku gak ruwet ya mau terus. Ana watu wis. Wis dikeka. Kaya maksude ngene iku ora usah mbok futono nasah napa? Mansuh masalah muktadal. Muktadal. Hal itu gale masjid lah. Dhisik muadzin kudu ning menara. Mergo satu-satunya cara suarane muadzin dhuwur iku muadzine munggah menara. Lah saiki dibang penekan ya supaya krewe sing dhuwur. Madi neneng besar, kalau juga itu tetap mutadal hal. Jadi cara aku itu rasa fanatik neng bab nasa mansur neng bab sosial. Saya ulang lagi di bab. Sosial. Nah kecuali bab ahkam itu kan sudah jadi amalun nas. Kayak kita dulu pernah apa
sholat madhab Baitul Maqdis terus madhab Ka'bah itu bener-bener mansuh, kita harus seperti itu dong ya. Mulane teng ayat-ayat masalah kital gak kital Mas, kalau mau nanti ngecek ben ora percaya cek dhewe ne, tapi kita ora meyakinkan. Kalau kan barokah apal kan iso menduga fa'fu anhum basfah terus apalah kan iso diduga ayat-ayat sing nak teng kitab kula manjen ana wonten wah wow, wae tenan tak sinoni aku gak tahu jadi pecundang kok kowe ngaji gruduk-gruduk tok mboten ate serius wae kalau sekali ngaji urusane Allah Rasul tenanan kok gak main-main kok nak urusan dunia kok jar Said Abdul Haddad kowe nak ben roh wali utawa ulama gampang wong apik iku ya tajawazu fil adat tapi serius ning ibadah nak wong elek nak adat tenanan kok ngaji ora ana kopi tersiksa tenan jagungan orang ada gula kopi, orang ada ngerokok, terus sampai adat kok kehilangan itu. Tapi nak wong wali, orang ada nyebut Allah itu tersiksa. Ibu cerita aja rasa tersinggung biasa. Ya wayah tamilu annal murad al-kafu an muqabalatim bil kalam falanas khofiyah. Terus tak ada mulai perbandingan, terus usah gulai, mungkin gulai kesuan, aku aja yang gulai. Ya orang nemok-nemok aja, ya bener ya orang nemok. Misalnya kuliah yuhal kafirun, apa? Kuliah yuhal kafirun kan Imam Suyuti juga komentar mansuh, apa? Apa? Lakum dinukum waliyadin. Imam Suyuti ngendikane gini, ini sidi jalalain. Wahada qobla ayyuk marobil harbi. Ini dawe sinten? Imam Suyuti, berarti jalalain. Lakum dinukum waliyadin itu wahada qobla ayyuk marobil kital atau bil harbi. Ya, terus, teng, ya, ini jelas ya beliau komentar. Nah, ini qobla ayyuk marobil apa? Bil harbi. Terus terus ini kalau baca ya. Wa hadza qabla ayyumara bil harbi al isyarah raji'atun ila ayat al akhirah wa qila ila jami' surah wa hadza mabdiyun ala anan murad bidin al ibadah wa tadayyun. Jadi artinya orang kafir punya cara beribadah, kita punya cara beribadah. Tentu cara kita dan mereka pasti beda. Wakila innal murad bidin temriki oleh maca innal murad maksudnya wakila innal murad bidin al jaza elakum jaza'u a'malikum wali jaza'u a'mali wa alaihi falanaskho. Jadi lakum dinukum waliyadin kowe kafir rasakno dhewe engko mbun neraka ya rasakno dhewe aku Islam ya mlane kowe kudu mbus warga sekali ki mbun neraka lho bedane piye lha engko kowe jawab bedane suwi ora awur jebule kowe yo suwi ra mulak. Mulane aja geman, ya padha wae aja geman. Aja geman bun rokok. Ya jelas ya. Ini pun kalau cek Mas, jadi beberapa napa? Bukti nak Imam Sawi itu gak pati kerso ning sosial. Saya ulang lagi di. Ya lucu toh, misalnya ayat musalamah di mansuh. Kita hidup ning daerah sing kita meno. Terus piye jaj? Orang gue urung-urung wis mati, urung mulai wis mati. Ya setuju, masalah ini ben clear ya, jadi jelas ben sampean ngerti lah nak. Ngaji gue ku tenan ora kok kowe tok. Ya lumayan lah. Ya jadi jelas ya ning gone bab-bab kita apalagi kita di Indonesia wis pokoke qatilul ladina yuqatilunakum. Kalau ada unsur kita diperangi baru boleh kayak zaman kita ada Belanda ada enggak boleh kita yang mulai kan ning Quran kan gitu wahum bada'u hukum awal amar semua kita itu karena kita diserang atau dimulai oleh istirahat rinsu akbar mimma akhafu wa ahzar. Allahu akbar. Jika nak wedi santet, wedi tenung wis ora usah kakean donga, semu cukup muni Allahu akbar. Di padha-padha wedi ya wedi Allah dari semua yang saya takutkan. Santet wedi nganti runtusan bareng salat iso ledaliti. Munine Allahu akbar. Iku wong ora jelas. Tapi-api wong ya ora jelas no jenenge wong. Inna satu meneng sun anjal nanurah yang sunu ingkoran file latin dalam bengi mubarokatin kang penuh berkah. Ya tele latin mubarokah latul kodri kulai latul kodri. Maksudnya Quran songko lah mahfud neng sama idunya
niku neng Lailatul Qadar. Eko donya tok Kanjeng Nabi sesuai peristiwa sing dialami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya ora mesti Ramadan Syawal yo tau, Dzul Qa'dah yo tau. Wulan napa mawon nggih tau. Napa wulan napa mawon? Kaya sesuatu pas sekolah takok langsung dijawab qad sami Allah qala lati bijadilka. Eleng-eleng ya. Jadi penyalinan dari Lauh Mahfudz ke sama dunya iku diturunno ning Lailatul Qadar. Tapi minas sama idunya neng Kanjeng Nabi itu dicicil dalam durasi waktu mungkin 3 tahun mungkin 23 tahun dan bebas bengi, bebas rino, bebas wulan, gak sesuai kejadian masing-masing. Kadang gak, gak wulannya bebas, bukan kata apa Ramadan. Aku nak butuh Ramadan, nak haji panduannya ngenteni Ramadan. Padahal wulannya apa? Haji. Padahal ada wulan Quran-Quran sing diturunan neng wulan apa? Haji kata suadzan minallahi wa rasulihi ilan nas yaumal hajjil akbar iku turune nggih pas dulu apa hijrah. Terus Nabi badhe wafat itu kan 80 hari sebelum wafat kan berarti wulane apa nak 80 hari ya sekitar dulkot sekitar suro sapar mulut sekitar 80 hari sebelum tanggal wafate Nabi kan nggih wonten Quran apa wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Ayo Lailatul Nisfi, ayya Lailatul Qadar, ayo Lailatul Nisfi utawa bengine separo min Sya'ban sangi Sya'ban. Nazalatu murun apa Quran fiha ing dalam Lailah min umil kitab saking indukan kitab ngeri Lauh Mahfudz minas sama isabi'a sangi langit ketujuh ila sama dunya maring langit sing parek ning dunya. Inna saat meneng sun Allah kunai kono kita mung dirina iku sing ngekei peringatan kabeh mukhawifin tegese sing ngekei peringatan kabeh. Piha ing dalem Lailatul Qadri au Lailatul Nisfi min Sya'ban. Yufraku den pisah-pisah utawa den putusna, yusalut kese den putusna apa kula amrin saben-saben perkara hakimin kang bijak. Muhkamin tegese ingkang kukuh sing mesti terjadi. Minal arzaki saking pira-pira rezeki wal ajali lan pira-pira ajal wa ghairihima lan liyane rezeki lan ajal. Allah tikang takunu kang bakal ana apa latif fisana ing dalam taun iki ila misli tilka lailah maring sepadane bengi iku. Lan terus do salat isuk Sya'ban ben kowe Sya'ban iki nganti Sya'ban berikute iku diputusno apik tok. Apik tok sesuai karepmu mbok karepe sapa ora ora pokoke kepingine ngono no. Tapi alhamdulillah do ora mandi nek no. Ngono ruwet no. Kok boten ate melok biasa mawon aku pengen melok nisu Sya'ban yo melok nah, imam yo melok nah, ora imam yo kadang melok kadang ora enak apa selakon yo apa seralakon yo karek pas mutung to ora no wong sore ketemu imam masjid mun Sya'ban Gus Ganjaran ngene ngene tahun kedua ketiga ngomong bareng keempat lho kok ora melok ah, saiki wis ra mutu sore mergo wis terlempar ke masjid no dadi ibadah ning Jawa karek lagi lakon ta ora. Misal aku apal kelakuannya wong-wong apal. Amran hale keputusan farkon tegese keputusan sing misana men intina saking kersa kita. Ina sak temene kita kuna kono kita mursilina sing utus kabeh. Ayir rusul tegese ngutus sing pira-pira rusul rupane Muhammad dan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man lan wong qablahu kang sedurunge Muhammad. Dados ciri utama Allah niku ngutus rasul. Nah ana prahara apa ngutus rasul nggih. Kami lah kata sampai sak mangke untuk ngurus apapun ya kudu ono delegasi karena ndak semuanya ditangani rasul induk. Ane terus Nabi intaqala ila rafiqil a'la terus ngendikan al ulama warasatul anbiya sampai ngendikan waman balahul Quran. Orang yang sampai kepadanya Quran itu berarti tak anggap menangi saya. Ane ngendikane napa Kanjeng Nabi niku siapapun sing menangi nunggoni Quran udel Quran ila yaumil kiamah. Kukul ayu saya nak baru sehatan itu sami kalian saya menangi aku. La Quran rahmatan halidati rahmat. Rokfatan kesehati welas bil mursali ilaihim kelawan sing diutusna sapa ilaihim maring al. Iku enak panjen ulama tenan warasatul anbiya agama iku kudu dadi rahmat. Gak oleh dadi problem. Agama iku kudu dadi rahmat. Gak oleh dadi napa? Problem. Karena Quran memaklumatkan diri rahmatam mir rabbik. Napa? Rahmatam mir rabbik. Rokfatan bil mursali ilaihim. Napa rokfatan mursalin. Kados wong seneng ku tersiksa. Ibarake wong wedok sing mbok senengi wangku, akhire kaya gedeng. Alhamdulillah, ana seneng malah kaya tersiksa. Baru kaya gedeng ku gak seneng wong dinyak kowe. Bareng dinyak ku nek wong normal yo mangkel. Baru kaya mangkel ku mboten tersiksa. Ana kecek seneng kan
siksa mlane donga wae wong ayu-ayu ben sombong ben kowe gak tenang. Nganti ramah mbek kowe malah iling-ilingan malah repot to. Ane kesunatane wong ayu pancen sombong. Kowe ra siap nek disombongi. Dal cara Quran iki wong ayu kena khitab fala takhdu'na bil qauli. Nek omongan ra oleh lirih, ra oleh ramah. Itu judes. Mergo nek ramah fayat ma'alladhi fi qalbihi maradun. Ramahe wong ayu ning rai-raimu iku terus pikiranmu terus pahite gelem ngono. Nane ya mak wani ngandani wong ayu-ayu sing sombong nak mbek aku. Yo nek iso yo miso bareng. Rawani yo. Padahal ayate wa fala takhdu'na fil qauli bayat ma'alladhi fi qalbihi marad. Mirabbika innahu was-sami' sing midanget li aqwalihim al-alim bi af'alihi. Allah iku sapa? Rabbus samawati kang mengirani pira-pira langit wal ardi lan bumi wa ma bainahuma lan antarane samawat lan ardh. Bi raf'i rabbin lan rafa'i lafat rabbin. Nek kira-kira kita napa? Rabbu nggih leres ya. Kira-kira kita gitu. Rabbi nggih. Iki sing kira Arabus kan in rahmatam mirabbik innahu was-samil alim. Rabbis samawat. Nah, Rabbis samawat nggih lebih gampang karena mirabbika majrur terus disifati Rabbis samawat. Sekarang pakai i'rab yang rabbun. Nah robun berarti birof irobun klan rofa'i lafat robun. Ya macamnya tetap robun. Birof irobun klan rofa'i lafat robun. Berarti khobarun itu jadi khobar salisun kang ketiga. Yo ketiga bener. Agak temen. Robusam pertama kan innahu huwa asami sito al-alim loro. Aku ngitung kesuan tak hitung no. Innahu huwa asami kan sito al-alim loro. Robusamawati telung no kok bucau. Wa bijarihi lan klan jari lafat robin badalun ku dadi badal min robika saing lafat robika berarti min robika majrur terus dibadali robis samawat ingkun temelan ono sira kabeh ahla Makkah iku mukini naku yakin kabeh bi anna ta'ala robis samawati wal ardi paikinu mongko yakino sira kabeh bi anna muhammadan rasuluhu utusane Allah la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit rabbukum ya pangeran sira kabeh wa rabbu abaikumul awalin lan semengerani bapak-bapakmu, nenek moyangmu sing dhisik. Terus kalau tak cerita, kayak nak ngaji Quran itu anggap aja ditaktek, ditaktek itu diputus-putus. Oke, napa? Diputus-putus. Misalnya ingatan ya, Allah itu yang menuhani langit. Fir'aun itu ora tahu munggah ning langit. Wong di dunia kok ora tahu ditiliki, no? Wong di dunia kok ora tahu ditiliki. Jadi mengirani langit, ora tahu nilai dunia ni ijek tau ora. Terus dikorupsi malaikat tah. Ora terus malaikat sing jaga iku stempel apa do kluyu kluyuran. Mulane Allah nyeritakno aku pangerane langit bumi. Nah, ketika itu Fir'aun ujek balelo, jare ketika Allah iku pangerane langit. Terus muniyaha manubnili sorhal la ali abluhul asbab asbab as-samawati fa attal ya ila ilahi Musa. Jan gendho tenan Fir'aun. Musa anak pangerane ning langit, aku ape gawe piramida sing dhuwur, kepen delok pangerane. Ana ta ora? Lha iku mbok menan Nabi Musa nyoro, mergo cara diincang-incing ya ora ketok kan. Lah nek ora ketok jare Firaun gak ono, repot gak ngadep Firaun. Lah Nabi Musa langsung sok. Iya ya, wajale dekne delok mesti ora ketok. Nek ora ketok disimpulno ora ono. Akhirnya Nabi Musa ngendikan Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwalin. Sing ngerani mbahmu, buyutem. Iku terus dhewe sadar punggawa Firaun. Nek Firaun pangeran berarti mbahe ra dhewe pangeran. Mergo pengirane urung lahir. Ijek ngurus akte kelahiran. Ya yo anak Firaun pangeran, berarti bapake urung duwe pangeran, mbae urung duwe pangeran, buyut-buyute. Dadi ana cerita pengiran terlambat no. Lah mulane Firaun tersinggung ketika dikatakan warabbu abaikumul sing mengerani mbah-mbahmu. Jadi mulane kadang sifat sing ora dahsyat itu kadang luwih mematikan, sifat sing ora dahsyat. Pangerane langit bumi kan koyo dahsyat. Tapi nyatane Fir'aun sik iso berkelit. Soal pangeran ning bumi jare Fir'aun ma'alim tulakum min ilahin ghairi. Aku mlaku ning dindi sing tak roi sing dipangeranno ya aku. Nak langit kok tak injeng ya ana ta ora? Padahal nak diinjeng ora ketok, aja muni ora cocok goblok ora ketok. Bocah kok oh. Amit-amit tenan. Ora ketok. Nak ora ketok disimpulno. Ora ono. Oh, kafir halus iki. Sadat. Nak diinceng iku. Ra ketok. Nak ra ketok Firaun disimpul lo. Ora ono.
Fir'aun lho ibu. Senyembolo Fir'aun. Akhirnya Nabi Musa ganti gawe statusnya pangeran sing mengerani mbah-mbahmu napa. Lah iku malah ketok luweh mateni musuh. Ya tugale Mu'tazilah. Riyen niku Zamakhsari iku Mu'tazilah. Tobaté iku ora perkara kalah debat. Ya kalah mbek wong ayu. Dadi wong ayu, wong ayu iku menangan dhisik. Mulai dhisik. Mom Zamakhsari iku dekne berpendapat na al abdu yakhluqu afala nafsihi. Wong iso nentokno kepinginane. Aku pengen ngadeg ya ngadeg, kepengin lungguh ya lungguh. Mulane cerita-cerita sing rodok jorok betenan bro, tapi ono ning kitab. Dene Rabi wong ayu bareng bar ya kepengin Mas, kepengin. Ya baleni nah, ora iso, jare iso. Maksudnya jare wong iso nentokno apa sing dikepi ngene. Wis bar takok ya. Ijek enak Mas, enak. Kepengin nah. Pengen. Ayo meneh, gak iso. Jare wong iso nentokno kepingine. Akhire jadi ahli sunnah sadar kadang orang tidak kena dakwah ya baru kebuka saya cerita mulanya wa min ayatihi manamukum billaili wong iku rungokno ya jadi wong ngaji Quran minimal kaya aku maksimalnya mohal minimal kaya aku Mu'tazilah utawa wong sing ni siapa saja lah. Kan kasane wong ape ngadeg ngadeg kowe lungguh-lungguh. Saiki nak kowe turu kan gak dikarep. Kok tangi karep iso. Ki pas turu dikarep to. Wis turu lho. Boten lah kok tangi karep iso. Gusti Allah, mlane wa min ayatihi manaluku. Mlane ayat iku ana salbul irada, salbul masyiah. Oleh maca Quran ku wis model awam, Mas. Ayat manamukum ngetokno nak wongu salbul masih anak pancen wongu iso menentukan sing dikarepno lha pas tangi karepe sapa karepe Allah mlane digawe amin ayatihi manamukum billaili wan nahar ayo kowe pas melek ini kowe nak pancen iso kepen turu ayo turu saiki gak iso oh, nak ora dikongkon turu nak dikon turu ora iso turu bareng wis turu tangi sing ngongkon tangi sapa Allah kadang keterusan ngelir-ngelir ketemu mungkar. Aku kok iso ning kene? Ampo keluargamu sing mendem. Ayo iku nunjukno ana salbul masyiah no. Salbul masyiah. Orang itu tidak bisa menentukan karepe dhewe. Ana ke masa Allah kana malam yasa am yakun wa ma tasauna illa ayasa. Terus yang ngaji, yo ana salbul masyiah. Ana kena goblok ya tenang wae kabeh kersane. Setenang ae. Enteng ya no. Kula pinter ya ora sombong ya dikersane apa ke goblok ya ora usah ati cilik kersane. Allah. Dibojo elek ya. Kersane Allah, cerewet. Kersane Allah wis dinikmati. Tak lian karo bambunus niati iman mek kodok. Kodok. Raditu billahi rabb. Wa fil islami. Wa bihadihi zaujatan. Kuwi sanisan omah no. Sanisan. Gremeng tok nyewa tukang sapu ku ya larang. Fungsine kan yo akeh no. Ya dadi ngaji. Dadi robu abaikumul awwalin ora kalah nggo mateni perdebatan ambek wong-wong kafir. Mergo nak pancen mereka iku pangeran, padahal di bapak di mbah-mbah terus sapa pangerane? Wong pangerane putune napa? No? Pangerane iku. Putune berarti bae pas takok pangeran nem di sok. Sok ana pangeran nek sira putuku. Kacau kan no? Kalau samawati wal ardi ya padha. Semua yang dituhankan lahir ning bumi. Berarti pangeran mek sing dipangerani dhisik endi? Dhisik sing dipangerani. Semua yang dituhankan itu kan do lahirin yang bumi toh Namrud, Fir'aun dan kawan-kawan ini. Jadi di sini bumi ini tau wong bumi ini. Nah, kan ya lucu, masuk pangeran, sampai sini pangeran ini di sini. Sing di pangeran ini. Itu hujah, kenapa? Hujah. Jika nak moco itu Rabu Samawati wal Ardi itu di dadek no hujah. Sing nyimpul no la ilaha illa. Terus pali tenan, moco terus diwoco, kasih hati apa, buar. Nulisnya mimeo soleh picek.
La tu awiril mem. Kula ide kitab ujar robot ya duwe kitab aufak. Kula kitab ngoten ndhe kabeh lan cara gelem praktek tuntas ya. Apa ya Tibur Rahmah sapa ne? Aufak. Darobat. Samsul Ma'arif. Mau cara gelem ya tuntas ya. Aku ora usah tertib ya mandi punah tertib. Tak age sing rezekine. Kondukun. Terus noe sing dukun-dukun terus. Ora mandi kowe. Terus aku sing hasud ya keliru. Wong ora wong rezeki sithik-sithik kowe kok diopo? Dihasud. Barno ora kowe. Yuhyi wa yumit rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Balhum balik uti kufaru fi syakin ing dalam kemamangan minal baksi sangking tangi songko kubur. Yal abuna podo dolanan sekufar istihzaan korona ngenyek bika klan siro ya Muhammad. Pakola muga dawuh sapa Nabi Allahumma a'inni. Allahumma do'wa a'inni. Kula aturi nulungi panjenengan ingsun alaihim ngalahno ing atase kufar. Akeh-akeh sepuh maknane melarat ing atase kufar bisab ing klan pitu kasab Yusufa kaya pitu taune zaman Nabi Yusuf. Terus pindene Nabi nu nate duka ngantos maksudno supaya mereka kelaparan kaya kelaparan sing dialami kaume Nabi Yusuf. Terus ngamuk yo oleh nak kira-kira mandi, napa? Agar orang mandi sen, kau dimangkal otak kamu kere kau, jubli kono tambah suka kau tambah kere. Jadi maksud nol diukur lah. Nak kira-kira mandi, monggo. Nak ramandi, laojo. Wisen tu sana mau ngake kere kau. Jubli gang rong bulan kau sing utang dek ni. Kono tambah suka, kau tambah. Tak maksud nol kira apa yurabi, jubli kepegatan apa yurabi, sing buat pasut nol bujuni papat. Jadi maksud nol yo lah, nak mandi, nak ramandi. Ojo demen isin napa? Demen isin. Sama maksudno. Hitung lah maslahate piye maksudno ta ora ndonga barang ya ngoten. Kira-kira mandi wis ora usah. Demen kok malah nyalano pengiran jute jare ndonga suka ya ora usah. Nyukuri yang sudah ada mon apa? Nyukuri yang napa? Kala dawuh sapa wa ta'ala fartaqib mongko ngentene sira lahum. Oh nggih mumpung kula eling kula waca. Ini nggih contoh mawon. Niki kitab Mukhtarus Sikhah sing dikarang Muhammad bin Abu Bakar Ar-Razi. Indukane riyen dikarang Imam Johari sing As-Sikhah dikarang Imam sinten? Johari. Beliau ngendikan masalah musamma nggih. Bismillahirrahmanirrahim wal aliha al asnam. Tumu bidzalika li'tiqadihim anal ibadah tahiqqulaha. Wa asma'uhum tattabi'u i'tiqadatihim jamak. Wa asma'uhum tattabi'u i'tiqadatihim lama alisa fi nafsi. Jadi kadang-kadang ilahun dijamakno aliha. Nah, jamak itu karena mereka di keyakinan Tuhan itu jumlahnya banyak. Bukan berdasar ada fakta ilah itu dua atau tiga. Ini hebat ulama. Jadi kadang lafaz itu salah. Tapi menurut mereka Melanda itu yang menolong tafsir, Mas. Misalnya ada orang kafaru suma amanu suma kafaru suma amanu itu mesti ini tafsir-tafsir kan amanu gohiron kafaru ini hakikotan karena kalau amanu hakikotan itu dawe nabi yang alamat kenabiannya kanji nabi wakadhalikal iman khinatu khalitu basasatuhu al-gulub iman sekali tertanam itu raiso hilang karena kita rasa wadi murtad sebenarnya teori murtad itu nak cara bahamun kulo berada oleh dawe murtad itu ya cara lahir wana murtad macam zaman iman ya rapati iman mergo ning gone Taurat ning gone Injil iku alamat umat Nabi piye fahal yartaddu ahadun sakhtatan li dinihi ba'da anta khulafi apa umat Nabi ana sing murtad sakuse masuk ya pihiro klub ya lah kunjukno normal iku ora ana murtad nek ana murtad mancen dari awal zaman iman niku wis ra bener mane ning gone tafsir iku anggere ana amanu berarti zahiron kafarune tenanan hakikat itu ya mungkin mereka nama itu terserah dohir bukan berdasar ma'alai syek fi nafsi ya kalau kita darani suka hancur yang desa saat kita darani darani pinter hancur tanggamu buah lul kabe tapi orang kok pinter tenan itu ya orang apa ya jadi wa asma'uhum tattabi wa itiqadatihim la ma'alai syek fi nafsi wa ta'lih at-ta'bid wa ta'alluh at-tanasuk Watakulu aliha etahayyaro Wababuhu toriba ikat bertuhan itu ya mari bingung mergo kue nak wis roh pangeran itu terus kepen roh nak roh kue sadar makhluk itu raiso roh kodim tapi tetap kepen roh
Mulane terus alihe manane tahai ya ro. Ya bingung-bingung sithik keren. Dadi makome makom keren mergo wis bingung. Kala tudrikul absar wa yutrikul absar. Tapi apa di keyakinan ngono jare wujuh ya maidin nadirah la rob akhire ta'allah tahayyar. Napa? Wis keren anggere mulai bingung wis. Tapi lek maju anggere bingung makome makom. Jadi eling-eling ya. Ya kan kaya dengan syair-syair kan zidni fi hubbika wa tahayyuran di sini kan. Lagu-lagu Mesir zidni fi hubbika tahayyuran. Ya Allah, saya mencintai Nabi ini bikin tambah bingung. Maksudnya tambah bingung, tambah penasaran, terus tambah kepengen nyifat. Zidni fi hubbika tahayyuran. Memang kayak gue ngurusi pangeran kan jauh bingung. Wis mbah tenanan kok nak eling goni ana ora buta kowe terus saras-saras. Barang rapati nyembah wedi mbun rokok. Tapi nak nyembah tenanan terus yakin nak nyembah penting. Lah kok jare swarga fadole pangeran. Nggo nunjukno nak fadol ibadah mojo tenanan. Mane wong alim ora ono ibadah tenanan. Jare wedi nak iktimat alal amal. Barang ora ngamal yo wedi tenan mbun rokok ketok yo panas tenan kan yo ora enak kan ning rokok. Nah, akhirnya bingung itu terus ora jelas no. Kadang nak istighfar nangis, kadang kurang dino gak istighfar. Wah. Kadang istighfar nangis, kadang dua blok. Wah, pangeran Rahman Rahim. Kadang was-was. Go duwe wong 1000 dibalekno. Kadang ruwago sak miliar ora dibalekno. Kuma terus. Kadang wong wedok sira ketok diwi adlok gambare. Kadang pas ketok merem-mer. Ya ya, itu wis tahayur apa? Wis makome wis ngono apa? Jenenge umat Islam sing kumat. Jadi kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat. Pas apik ya umat Islam, pas ra bener. Umat sing kumat no. Nah, jadi aliha sangka kata tahayur. Mulane dhewe Said Zabiti ku orang wali kecuali tahayyur. Mergo mah Mas, ketika wis usul kabeh sementing Allah mbek Allah diamuk. Kemangsamu bumi sing gawe sapa nak rak. Kok kowe pedhot kok makhluk, iku yo gaweanku. Nak pancen kowe seneng aku kudu seneng gaweanku, medun. Barang medun tok makhluk dadi hijab. Mergo ro babon ro dhuwit terus lali pengen. Jare seneng aku kok kena hijab, munggah meneh. Barang munggah dilore pangeran lho emang samu makhluk gaweane. Oh, iku yo ayat kekuasaanku, medun meneh. Akhire mung gak medun. Mulane lawa hikam nak gawe conto ngene. Lucu hikam. Akhire makom loro ketemu. Hadza fi tadallihi wa hadza fi tarakihi. Dadi wong fekih ku munggah, sing wong hakikat medun. Mulane waru bamal takoya fitori terus ketemu ning dalan. Sing iki bar munggah, iki lagi munggah. Lah kok iki medun neh. Mengapa aku akhirnya podo bek kue? Parah kabeh. Mate. Mate ora uwah. Aduh, ijenenge iltakoya fitore kok. Hadza fi tadallihi wa hadza fi taroki. Sing aku wis medhur. Lah ketemu kowe ning tengah, nyongkomu podo lu. Aku wis bar blok goblok ngawur. Jadi hadza fi tadallihi wa hadza fi taroki. Ketemu neng tengah. Akhirnya terus di kesimpulan makome. Podo. Ya iku sing penyinggung banyak pihak. Hikam kok. Mergo nyatane tenan. Kanjeng Nabi ku makom paling dhuwur iku jarene pas ketemu pangeran Sidrotil. Tapi nyatane mbek pangeran didono men. Artinya apa keputusan tertinggi zaman Nabi ketemu pangeran Sidrotil. Keputusan tertinggi niku kon medun. Berarti ning isor iku terbaik. Dari terbaik kok awor ngene-ngene iki. Dugahno. Bareng dugahno keputusane didunno. Berarti keputusan medun keputusan terbaik, keputusane ning dhuwur. Top ta ora? Tapi bareng medun yo ngene iki. Murai-rai ngene iki. Dadi lha iku jenenge tahayyur. Zidni fi hubbika wa tahayyur. Ana ora adate pangeran wis. Ane apa jenenge? Sinten Mas? Mi'rad iku dipadakno peristiwa Nabi Ayub. Balene Mi'rad
iku dipadakno peristiwa Nabi sinten Ayub. Kanjeng Nabi sempat kaget, lho kok iso? Kok Allah kepengin ngendikan Idris, Idris Nabi sing warofa'nahu makanan. Idris kuwi saiki ning kene ning langit, ndonga mbek aku. Iku ora ana bedane mbek Ayub fi budihi fi batnil khud fi qa'ril bahri, yo tetep aku krungu. Tak beleni Ayub rak wis diuntal iwak, Nabi Yunus, Yunus iku wis diuntal iwak. Ijek ning jero laut. Fi dzulumatin salah. Tapi parke mbek aku iki padha mbekku. Ana Nabi Idris iku dibandingno Nabi sinten Yunus. Sing Idris warofa'nahu makanan aliyya sing Yunus fi batnil khud fi qa'ril bahri fi dzulumatin salah wis entek. Akhire umpama Nabi ku terus ning Sidratul Muntaha terus. Terus nyuwun sewu nyongko nak didengar pangeran karena dekat. Terus bedane apa samae Allah mbek samaul makhlukat? Parek krungu tenan nak parek. Dal kita sing ning kene aduh krungune Allah ya padha. Mulane aduh koyo kowe iku penting, paham nggih? Mergo go nunjukno nak pirenge Allah iku padha. Ha iku jenenge wis fana. Dadi hadza fi tadallihi wa hadza fi taraki. Sing sitok lagi medun. Kita lagi munggah, terus lagi munggah, pah, poh pah-pahasan, podoh anak yang hikam nah, ngaji hikam itu kadang-kadang ada di guyunan nak rawali, rawusah, ruwet dan ya, semuanya, jadi makanya kita harus menang di bumi ngiling-ngilingan nak Allah ketika kita nyongko parek yuk, tetap podoh aduh ya padha mergo layah jubu samahu budun Allah samaknya tidak dihalangi oleh status jauh. Ane terus Allah nunjukno ana nabi untuk didengar diangkat ke langit yaitu Nabi Ibrahim. Ana nabi supaya Allah mendengar malah diblesno ning segara cek diuntal iwa. Dan Allah nunjukno ning kene iku nak malaikat nganti ra krungu Mas. Masyhur kan malaikat ya Allah suara ini saya ndak asing tapi saya ndak tahu siapa dia. Saya nabi dawuh Allah iku nabiku Yunus lagi tak hukum mergo nabi kok mutung lagi tak hukum tak kon nguntal iwak tapi iwak diomongi dawuh pangeran iku ora halal kanggo kowe aja nguntal aja pangan lane iltaqoma iku balagoe Quran ora dikunyah mang ben wer diuntal mergo sekali didilat kena gigine ku yo lane iltiqomu diuntal, bener-bener gak ngelewati proses kena gigi, kena apa ngafal takum walhul wawah mulim terus falo la annahu kana minal musabihin lala fisafi batnil jadi Nabi Yunus yang koyok ngunowai yang nyelamat no tasbih ini tasbih, datik untuk salam template gak kondang tapi ya karena ke imam tahlil ya ya wis tasbih koyok Nabi Yunus ijek untuk salam template, itu fitunya hasanah pasal hasanah. Enak wis. Kowe enak wis pokoke enak dadi umat Nabi enak. Sing ngira kiai ne untuk berkat no. Berkat. Sing digawe dhe utang. Lah iku semale perkara. Dadi kentuk rezeki kok utangan. Iku semale perkara ya iku. Semale pitah utangane iku. Ora kuat kok di kuat-kuat. Ajane nek cara mampu ya ora masalah. Mari masalah kan diutang gimana? Berarti kowe disalami temblek mbek dhuwit. Tangan, mangan berkat mbek dhuwit. Tangan. Ya wis mari bid'ah ya. Ya dadi ngaji ya. Dadi kowe nak kepengin nyifati Quran itu ditaktek, ditaktek iku pangeran, pangerane langit. Apa mungkin Fir'aun gawe langit munggah wae ora? Ora tahu. Ane dawe pangeran nak gojok amlahum sulamu yastami unafi. Jadi di dunia langit orang tahu nilai nilai itu. Oh, jadi di dunia pantas ya radhi. Nilai, ya golek golek ondo terus nilai itu apa? Terus Jibril ditilai pas tempe apa pas turan turan tapi ya kan apa ngamuk ya jelas semua. Lalu ngaku pangeran kok raiso ngendali no semua Jibril. Malah sobat dicabut Israel. Oh, Israel makhluk dicabut apa? Tuhan ya, sekacau kabeh no. Kacau. Terus ditaktek. Nah, termasuk taktek wa rabbu abaikumul awalin mergo ummate Firaun nganti iman barokah dewe Nabi Musa wa rabbu abaikumul
awalin mergo nak Fir'aun pangeran berarti bapake mbae buyut-buyute tanpa Tuhan. Iku ndek kemampuan hujah ngono jenenge apa ini atikum bisultanim mubin. Jadi semua nabi itu punya kemampuan logika sing kakuwati sultan, maknane yaqharul akal. Akal itu kalau kuat itu bimanzilati sultan karena di kekuatan qahar, mampu memaksa. Memaksa. Mulane tiap nabi didhawuhi pangeran bisultanim iku ra sultan syaukah iku mboten, tapi sultan kemampuan akal sing enggak terbantahkan. Mulane ini atikum bisultanim. Karena akhirnya waqala rajulu mu'minum min ali fir'auna yaktumu imanah. Jadi sausai debat itu terus do ngerti. Nah iki jeneng wong bener tenan. Logikanya enggak terbantahkan. Tapi apa iman wedi Fir'aun akhirnya waqala rajulu mu'minum min ali fir'auna yaktumu imanah. Nah kata min ali fir'aun ya penting Mas Afif. Karena apa? Wong diuntungno kok tetap iman itu kalau enggak saking hujah itu enggak bisa. Alu fir'aun kan dimanja dengan segala fasilitas. Iku wae iman. Mereka ora iso bantah logika sing digawa Nabi Musa. Iku jenis ditaktek, iku maca Quran sita-sita yaktumu mergo wedi min ali Fir'aun normale ora gak iman wong diuntungno fasilitase Fir'aun. Iku wis ditaktek. Iku termasuk kalabian Bukhari. Faidatu taktil hadis kan beliau tau dikritik. Kenapa engkau kalau wae bab kok ditaktek hadis? Karena taktek itu nganggep atau meyakini setiap lafaz itu jamak. Setiap lapat dua kualitas yang luar biasa terus dipotong-potong. Kenapa? Dipotong-potong. Tapi ra kelasem wis pokoke tau krungu dadi kesempatan ngomong sawane kok koyo wong alim no. Kan gaya no. Gaya, gaya tok wis cukup. Ngalim tenan yo angel no. Man tasabbabi komen. Bawa minha. Ora minum tapi wong. Partake mongko ngentekno ngenteni sira humare wong akeh ya mata tindam dinane teko pas asam langit butuhanen kelawan kaya apa jenenge asap mubinen kang jelas maknane kudu kaya langit tuh datang dengan seakan-akan ada asap mubinen fa ujdibat mongko dadi paceklik apa lardu bumi wastadalan dadi banget bihim bi kufari quraisyin apa aljuu kelaparan ila an ra'au tumeka maring to ningali sapa kufaru quraisyin min syiddati sanging banget tejuk ningali langit kahe ati dukhon kaya dene bentuke napa asap benas samai wal ardi. Jadi tak tisama bidukhonen bukan hakikatnya asap sanging lesune delok donya iku ben nek lesu banget delok donya lesu ngelu itu klemung-klemung nah la iku kahe ati dukhon bukan dukhon napa napa kahe atit dadi ora ono bleb blas saking lesune lho delok apa-apa iku lemun ya kaya wong ya kaya lemun lah ya tapi ora dukhon paham ya mulane teng mriki bi dukhon bin digenti napa ila an ra'au min syiddatihi kahe atit dukhon le boten dukhon tapi napa kahe atit dukhon bena sama iwal saking lesune napa yaksa kang ngrungkepi apa adukhon annasa ing manusa faqalu hadza adzabun alim utawi iki kok adzabun siksa alimun kang lara robana do pengiran kita iksif kula aturi buka panjenengan annasa ing kita aladzab ing siksa ina sak temne kita mukminuna saiki iman kabeh musaddiquna tegese bendera kabeh nabiyaka ing nabine panjenengan qala ta'ala annalahum dzikra anna halika apa lahum manfaat kedhe wong akeh adzikra te sadar elan faud iki ora manfaat ing wong akeh paliman iman indanuzil adab nalikane turune siksa bahwa kerja ahli teman-teman teko wong akeh apa sapa rasulun rasul mubinun kang jelas bayinur risalati kang jelas keutusane masalah iki saiki warasatul anbiya tapi ora jelas dadi rasul ku jelas gantenge ya jelas ngendikane ya jelas prilakune jelas ngene nek dadi kiai ono politik ya kanan kiri terus abu-abu lha iku sing marai terus gak pati warasatul iya seraine ra jelas sikape ora jelas nak toat yo nganti nangis nak kelangan nafsune ra antuk babon yo nangis padha wae kaya repot kan di dhuwit yo seneng padahal syaratte wali ora pati seneng donya dhuwit kelangan dhuwit nom nangis padahal syaratte wali iku ora ngefek kelangan donya. Apa ra diwalekno zaman akhir kok mulang fikih. Yo mulang wa'id khamsin. Dadi akhirnya malaikat ropat-ropat. Nak delok mulange wali, nak delok kelakuane ora ropat. Piye? Ya ora piye-piye pokoke
dari Israel pokoknya urep urutane urep sik kok. Wis pokoke niku gak kena disimpulno to. Gak kena napa? Disimpul. Jadi dulu kalau rasul itu memang mubin, sehingga yang gak seneng pun iku percaya. Napa? Ukuran wong top sing ra seneng wae percaya. Mulane wong-wong kafir Quraisy iku digojlok pangeran. Kowe udarane Muhammad ra kena dipercaya, nak titip dhuwit ning Muhammad. Arate wong top tenan nak Musa wae titip dhuwit. Lah kowe dhuwit masjid e kalah. Dhisik iku ukuran amanah iku. Dititipi musuh. Dadi Nabi hijrah terlambat mergo balekno titipan. Dititipi wong kafir. Amanah. Nah, orang cerita amanah ora sing masalah Hajar Aswad mboten iki masalah dititipi. Sampai ketika Kanjeng Nabi digoran wong kafir kuwi jelek apa mok sitok amlam ya'rifu rasulahum fahum lahu mungkir. Lah kowe ya roh lakone Muhammad kuwi titip dhuwit yene Muhammad. Apa-apa nek ora sing mutusno Muhammad ya ora percaya. Kok saiki ujug-ujug kowe ora percaya iku piye? Lah nek kowe kan gak yen ora kena dipercaya. Bojomu lho ora percaya. Anake ora ya. Apa? Ya misalnya masjid bangun, kau yang ngelola duit 2 miliar, tahu nganggu gak kira-kira? Ya muni ini utang, tapi nyawure saya nak. Gaya ni muni. Besa misalnya ni, kau gak tahu tak mangan anggur nganti tak 1.5 kilo, kering tahu tak? Anggur merah. Tena ono pengajian kau panitia, gue sugatan kiai. Saya nganti ono anggure kiai ini tak kue, besa gue jawab. Panitia kan? Muni ini nukok no sobo. Lha iku cara hukum waroke diterapno iku terus piye? Kayak iki misale ora usah tersinggung biasa wae. Kak, kowe nang omah tuku anggur kan seprapat. Bareng nggo pengajian tukune 2 kilo. Manganem nang omah mbek ning acara iku semangat di. Mumpung kan. Wong roh kabeh lakone. Terus kene nang omah tempe kan? Terus saya nak pengajian nganggo duit acara pengajian sate apa tempe? Sate. Sate. Terus kiai ini pemne rong pringkil kan? Wong kiai gue sedo mapan kan? Sing tanduk so. Leh, saya nak kena audit ayo. Mana? Ya tapi gue gede pengajian jauh keliru. Saya marah yang ramai Islam gue pengajian. Siar lo, siar lo terjemahannya gue rame. Mana kok tersinggung? Siar lo terjemahannya rame. Saya ngeramai ini Islam yuk semua-mune. Nah iya. Isap tak lagi mancur nak ditung ono. Kalau saya ke masjid ya bodoh. Neng omah bojo mencerewet jedinya elek. Ora tahu sholat tahiyat masjid bareng kudungi sing melayu moro masjid. Kok jedinya luwe ape? Terus kipasnya diunekno jagungan. Ora wayahe sholat. Lah misalnya pangeran ngaudit kabeh ber. Nah, tapi kok disyafaati Nabi. Piro-piro ora ning tempat maksiat wis ngono tok satu-satune. Wah, anger malaikat tukang isap semangat jare Kanjeng Nabi. Misale terus malah ning gone dugem piye. Tak lumayan ning masjid. Dadi wis dalile lumayan. Lho kula tau lho Mas disuwani kiai iki kisah nyata. Gus kula niku kiai, Gus utang duit masjid, tapi mesti kula sahur. Hukume ampun jawab haram, kula mau matur tok. Lah kena opo? Kula niku kiai, Gus utang tangga iku isin. Mulane kula mau cerita lho, jo hukume haram wis pesen. aku akhirnya ganti pesen, tapi sahur tenan, nggih. Jadi yo duit ning ndekne dicatet-catet dhewe. Ini tak tahu ngaji mu enden. Sajane ni kuah itikadul kubit wal mubit. Alagus itu kurang penting. Walau sing mari farang ini, barang dilakoni tenan. Susah kau nangan. Pengurus liane kau dojer pun kau dojer dengan aduh. Susah kau nangan mas. Jadi pengurus liane dojer pun kau dojer. Yo kau do tapi mau tak hukumi haram. Wes zaman akhir repon. Wes ora ono gofure pangeran iku wis tuntas. Misale pitikku halal siti pangan, jagunge wong. Wes ruwet kabeh. Semua dari Imam Ghazali ahalul halal alma annazil minas sama. Iku wae kudu mangap nang nggo adah, adahe sapa? Cina.
kudu mangap langsung. Mergo anggo ciduk. Ciduke sapa? Misale ciduk halal wekmu asal usule gawe piye? Ning pabrik sing dadi limbah. Ayo. Pabrik, pabrik apa? Plastik kira-kira diakibat limbah ning daerah ya, Kak. Berarti ketika bikin ono korbane, Kak. Enten di tro mobil, ono polusine, Kak. Ya kaku ati. Ya ente mangkape. Nek ben halal halal kok ana udan. Mangap. Kowe nek mangap dianggep edan. Terus wong ora percaya kowe dadi kiai ku yo ngrugekno agama. Yo haram. Kiai edan. Kiai edan buktine ana udan mangap. Angel angel angel. Urip angel. Wis. Malane beragama iku tahayyur napa? Ane jari Imam Ghazali iki nak pin halal iku gampang jaran. Ki aja mangan kecuali nak ramangan mati. Iku umpama materine haram ae halal mergo mutor. Ya kowe aja mangan kecuali nak ramangan iku mati. Ya paling telung dina pisan lah. Mergo iku umpama materine haram ae halal. Mergo faman ditur ghairu baghiw wala adin. Niku meneh dak trimo sing biasa. Iku istisnae batang macam-macam kan. Ketok montok. Ketok. Ya. So. Yes. Tetep wong ora iso nutupi asline iku. Kalau nak pin halal piye? Aja mangan kecuali nak ramangan. Mati. Iku umpama materine haram ae. Halal mergo darurat. Ya tapi sekadar kira mati, berarti ora oleh tanduk kan? Nak rong puluhan kan isra mati. Ya sakmono tok. Lha ya kan ono kaide ad-daruratu muqaddaratun biqadriha kan. Angel-angel. Pokoke urip. Penting enak mudah, gampang istighfar. Bar mek nangis wis kok baleni ne. Wis biasa wae, ora usah berlebih. Ya tapi kalau suwun nak maca Quran kados kula ditaktek engko ketara kualitas Quran apa kualitas Quran. Ya wae misale warabbu abaikumul iku sing dadekno Firaun kalah debat terus malaun mingkaumi Firaun akeh sing iman mergo ngerti logika sing dibangun Nabi Musa iku masuk akal. Ane Nabi Musa terus akhire iso ngendikan hakikun ala Allah aku la alawahi illal haq. Terus qadjitukum bibayinatin. Saiki kiai saiki ora duwe kemampuan logika sing sampe dadi bayinah. Kulo termasuk keramat ning bab ngaji. Kulo nu saking sering ngaji Quran. Mesti entuk barokah bayinah, mergo sering maos napa? Quran. Nanti di dawuh piambak nyifati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih ngoten. Orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah iku ora bakal tercerabut dari akar akidah mereka. Hatta ta'tiyahumul bayina iku sapa Rasulun minallah yatlu suhbam. Artinya yang punya kemampuan menghilangkan faham kafir itu hanya bayina. Nak nerangno hak ku jelas welo-welo. Lah saiki nerangno edope lho. Umpamane isane mung nerangno babon ambek dhuwit. Nak nerangno hak ku pelo. Lho kula bolak-balik Mas, baru kaya kula sering maos Quran, nak nerangno sujud teng Jogja tembe wong do seneng. Kon sampeyan nak direkam pangeran. Misalnya ke direktur mau didang didik, kali artis mau nyanyi, yai pidato mau pidato, pahpoh. Kue tanggung jawab di ketika direkam pas ke sujud, pas sujud kan jelas, direkam pas sujud. Adepi pangeran u pede, tidak ke pahpoh, dang diting, zaman akhir dunia wes rusak, sekian berapa sekali, yai lagi ngamuk kan ngono, harus ada dari lepas kota. Malah nak sing wong alim sing nom malah gak zaman nak rusak dibeli lagi ro kene wis suwi. Ya ini semangat zaman nak rusak dibeli sing guri-guri. Loh, lagi ro dibeli. Kene wis ro wis suwi. Misale iku direkam, sopan kan mesti direkam. Kuwi luwih paling gampang pas direkam pangeran dalam keadaan sujud. Kuwi wah gak mesti dosen-dosen iki bener Gus Pak. Kali ini dosen, dosen mulai gaji, kubek bojo ning mall, direkam kabeh. Lah ya maksudnya pertanggungjawaban ini pangeran piye?
Dia nak direkam pangeran. Sujud. Eh hada abdi sajadah li wasjud waqtarib. Lah wong kudu di kemampuan kados kula niku. Di albayyinah nek nerangno iku gampang ditampa. Lah kok ora nerangno malah nganggo pikiranmu dhewe. Kiai kudu sugih. Nek ora sugih ora diregani wong. Wong target Islam kok ben diregani barang. Memang barang. Papuane iku wis nglek ndi-ndi. Akhirnya kan ngomong, kiai sekarang harus kaya, kalau gak kaya gak dihormati orang. Mana ada target Islam untuk dihormati? Kalau tidak berhormat, itu sopo anak-anak. Nak pancen dekne kiai tenan, itu tahbibu ibadillah ilallah wa rasuli. Orang bikin senang ambil Allah wa rasul, orang yang dekne gak penting. Taman seneng aku rada, malah aku mau suanan gara-gara, itu ngaji, rasa suan anak-anak. Kalau anggar suan, mesti servis-servisan kan, servis apa, jadi Gus Pak Abi anak orang ya orang. Yang ngaji kan, wes titik. Artinya kesuwan apa opo? Kalau pengen duit aku juga aku. Ngekai ilmu tambah. Urung sik rawan duit utangan. Waduh. Tok duit jatah blonjo. Aduh. Dadi bojomu ngamuk malah repot. Gak iso blonjo kakan buku salam dari Gus Pak malah dosa tok. Wes rai-rai apa yo nak cara fikih majur aleh. Iya, ora iya, cara bab ke. Mufle suka saran ja, majur ale. Majur ale iku sebabe loro, nek ora safah goblok ya. Donyane mbek utange akeh. Lah iki wis kabeh le. Komplit e. Utange mbek donya makke di. Lah iki dina malah. Majur ale. Majur ale iki. Iki saran sampe mbek aku haram yakin. Jurale. Iya kan mamnu utasarruf kan? Lho aku fikihku kental lah Mas. Mamnu utasarruf. Ya dadi nek nuruti halal wangel kabeh. Mulane sing jembari huruf rahmate pangeran, rahmati wasiat. Kon nuruti halal ku wangel. Wis ra iso, iso. Lah yo saiki anggere sing lomo ora waeke, Mas. Lah kok pengurus masjid. Monggo-monggo kabeh ora waeke. Lah yen saiki ketua pengajian, panggakno pakanan ngrunane wong akeh. Kan yo ora waekmu, tapi gayamu wis koyo. Kok nyalam templeki mubalek koyo sing dimaturune yo kuwe. Padahal duwe wong akeh mbok kumpulno. Ngono gayane wis koyo. Yo koyo bos ya bener. Koyo bos iki nggo salam templek kiai terus panitia oh rokok-rokok, sorongane koyo. Ah, rai-rai. Majur aleh iki gayane. Iku jenenge wa yuhibbuna ayyuhumatu bima lam yafal. Suka dipuji dengan sesuatu yang enggak miliknya. Aduh, wen. Ngono gayane ngamuk bareng, Mas. Gayane ngamuk bareng. Mik ora bener ngene-ngene. Ora wae. Oh boten nanti ngoten. Nanti. Pondok temen iki di acara kula boten nanti didang iki kaya napa. Dan kula urun kathah. Ben sakar. Nikmati ya keben sing mati. Aku pikiran gak sing keben rene iku ya sapa. Rene ora tak hukumi ganggu sampe kok. Nuntut ana mik apik bar. Ben wong latihan ikhlas. Ngaji sing ngaji. Wong ya tepakan ora ya wis. Ora urun ngomplen mik ini itu ribet. Biasa wae, sekali merusak ya keben. Wendone ora penting. Dadi kiai iki kados kula urip merdeka. Oleh bapak kula ben nate ngundang teko ya karepmu ora ya santai men. Wong nganggur di rusi. Ya kan mesti iso wae di fardhu ain sing ngalahno fardhu teko rene to. Cuma bingung butuh mlaku-mlaku. Dene udah di fardhu ain ning daerah masing. Wah, apa lho kelakuane wong-wong. Ya maksudnya teko-teko hiburan rasa nuntut mik kudu apik apa kudu apik. Lakuan kok nuntut biasa. Kok paham ya alhamdulillah mik krungu lah kok ya ora mesti paham terus piye. Biasa wae. Memang nek mik apik terus kowe paham kan yo ora. Wis biasa wae. Kowe tekone majelis zikir wis barokah. Ora usah nuntut paham bareng. Nyanaten malaikat protes yo ya, pengenan disalahno. Gumul kaum mulai skobihim jalisu. Penting malah lungguh anteng. Wes.
apa jales iku sing piye ora penting, pokoke lungkung. Gampang to urip iku. Tapi kalau suwon semua ulama, semua kiai dikemampan koyo minimal entah berapa persen niru Nabi hatta taktiyahumul. Nabi itu nak ngendikan ora iso dibantah. Ku cek urusan sosial, cek urusan tauhid, cek urusan nyuwun sewu rumat bojo. Nabi nak ngendikan sederhana, Mas. Tak dudono sekian contoh cerdasnya Nabi. Nabi, anak kula misalnya gangsal, sing paling kula senengi sitok. Dan itu boleh enggak saya kasih lebih banyak? Yang paling disenengi kan ya berhak wae dikai lebih. Nabi oleh gejlok itu sederhana. Terus kamu ingin semuanya seneng kamu. Ingin ya Rasulullah idzan. Atarju ayakunu fil birri laka sawa. Tapi keinginan kamu semuanya tetap seneng kue kan? Iya Nabi. Anak senengnya sesuai kadar oleh mengekei piye. Boten kepengin. Ya nak ngono ya aja piye. Wong kowe iku pengen radil tapi kabeh kok tuntut seneng ya kok tuntut ayakunu fil birri laka sawa. Ono wong Mas. Boke ucur wae. Contohnya situ, mbok ucur wae. Lapor Nabi ya, ya Rasulullah inna ummi sayyatul khuluq. Ibu kula nu akhlake elek. Nabi jawab iku gak ngamuk ten. Lima lam takun kadzalik hina hamalat katis atasyur. Kowe ora ngomong ngono kok ra zamane weteng kemah. Terus ijek balene inna sayyatul khuluq. Lima lam takun kadzalik hina hamalat katis atasyur. Kowe ora ngukumi mbok sayyatul khuluq zaman andung gue sangang wulan. Terus kina ardu atka sahro ini apa kina ardu atka khawal ini kamilan. Jadi Nabi itu kalau ngeset logika itu segampang itu. Lagi bengak-bengok bawa mesetul kalau kayak saiki setua ini. Orang dice zaman gue dimi didusi zaman itu orang gue ngomong aku orang butuh ibu. Dan mati kekeringan. Ngomong-ngomongnya kok sak saiki. Iya. Saya tak angin-angin Nabi kebenaran. Saya ikut mati. Bakas Nabi menjadi syafaat. Yang kangkil tenggo-tenggo syafaat. Pokoknya dia itu tombo mateng. Nabi itu punya kemampuan logika yang luar biasa. Nak ngiling non itu. Misalnya syirik Mas. Syirik itu malah top tenan. Kalau gak ada Musnad Ahmad. Masalah syirik. Kan yang menciptakan kita Allah. Yang ngasih rezeki Allah. Terus gue nyembah Lata, Uzza, nyembah. Dan Allah lah. Nyembah selain Allah. Nabi nak ngedikan gitu. Wa masalu dalika masalu rajulin ishtara abdan bi kholisi malih inda bin aufidot. Iku padha karo kowe tuku budak, mbok modali, mbok biayai. Bareng mergawe bathi dikekno wong liya. Ayyukum ayyakuna abdu kadzalik. Ayyukum sarruhu ayyakuna abdu kadzalik. Ya misale ngene. Mune pun tak biayai, tak kae. Bareng bathi dikekno Gus Afif wong aneh to. Manusia segala yang dipakai bumi yang dipakai buminya Allah. Dia bisa berpikir otak yang ngasih Allah. Dia bisa hidup oksigen yang ngasih. Kemudian yang disembah selain Allah. Wae padha karo wong mbok biayai, mbok modali bareng bathi menuankan selain kamu. Wah, kula nggih boten seneng Kanjeng Nabi duwe pembantu ngono. Iku ora ndek ora ndek akal. Ya wong sirik yo ora ndek akal. Wong urusane mbek Allah kok. Yang dipertuhan selain. Ane Allah kula bolak-balik matur. Umpama enggak pangeran iku maca Quran nangis no wong. Ana wong ngendikan nahnu khalaqnakum falulatu sadiku. Mesthi ini sing mbok sembah iku aku sing gawe iku aku kowe kok kedampalan golek sing liyane sing gawe. Pekem iki lho. Lha iku duwe al-bayyinah no. Nah, Nabi itu punya kemampuan itu. Hatta taqtiyahumul. Aku ora di bayyinah. Wah, ora taat kiai. Kafir. Ora taat kiai kualat. Nerangno ora iso ngamuk. Nabi itu punya kemampuan gitu tuh luar biasa. Ane wong kafir iso munfakin tercerabut kok akar kekafiran iku ngenteni hatta tak tiahumul. Nah orang ngono mereka akan tidak munfakin. Ane ayat paling disenengi Nabi niku termasuk surat Al-Bayyinah. Ketika Ubay bin Ka'ab diutus pangeran kan Nabi matur, ya Ubay inna wa amaroni an akro alaika termasuk fadhil Ubay iku Kanjeng Nabi nate kan maos Quran di depan sinten Ubay. Inna wa amaroni an akro alaikal. Aku diutus pangeran kon maca Quran ning arep. Terus Ubay ora GR Mas. Allahu samani lak. Memang Allah nyebut nama kula engko nang asal sahabat. Nabi jawab qala na'am. Terus babaka Ubay numpang ing surga namane disebut Allah. Allahu samani lak maksudnya memang nyebut kula napa asal sahabat. Na'am. Jadi Allah nyebut makanya termasuk
ahli Al-Qur'an Ubay bin Abi nyatane pilihane surat itu lam yakunil ladina kafaru min ahli kitab wal musyrikin munfakin hatta jadi la yakunu munfakin an aqaidihim wala an zahihim wala an batilihim hatta tak tahumul bayin. Mereka tidak akan tercerabut dari akar kekafirannya sampai ada penjelasan sing luweh kuat. Nah, iku melane Rasul iku dikai akal lah. Akal iku Allah disebut sultan apa? Di kemampuan memaksa. Dan Nabi nak ngedikan itu sederhana. Ana wong kuwere, kuwerene puwon. Matur Nabi, "Ya Rasulullah, kula niku sentek ra iso syukur. Jenengan ngendikan-ngendikan syukur, aku nyukuri apa?" Wong ora dhewe apa? Omah ora dhewe, ora dhewe apa? Lho Nabi oleh jawab terus. Ala kanaklan kuwi desa sandal. Dadah niku logo. Kuwi mlaku pirang kilo puwana sing ngono cara ora dhewe sandal piye? Delengno sandal. Alaka nak. Terus mau kowe saiki mati, sing mbok kepine apa urip meneh. Lah saiki ujug urip. Palase lahir wengi iso syukur apa? Ora ngono sugih kula Nabi, sugih sugih. Lah Nabi kula gawe wajar pinter tenan Nabi ku. Logikane lho. Lah ku bayina, nek kemampuan apa? Bayina. Tahu Sayyidah Fatimah rawuh, kepengen Nabi ku kan diutus garwa-garwa liyane supaya Nabi itu tidak terlalu dekat be Aisyah. Kanjeng Nabi bareng didhawuhi Sayyidah Fatimah. Kowe seneng nak bapakmu? Ya seneng. Ya seneng kowe ku ambek Aisyah. Wis kacito. Mulane anggere Said Muhammad di Fatih Aisyah iku habibatu habibillah. Habibatu habibillah. Sing disenengi habibillah. Maksudnya saya ngelu penjelasan ini, wah. Nabi pun jelas nak bukan. Aku jenis bayina, wah. Aku kan gak nerang. Kau semua bujumu senang kau nerang lombang bubeng. Ini nerang lombang ini. Kau aku tak begat tu dari rodo. Nak rodo sing repot aku buku. Jumlah sing repot kau lek. Jadi aku jenis apa bayina, wah. Bayina. Kau sekolah nu gak ada hadis kuat lah. Cerita debatnya Nabi, orang Yahudi, orang Nasrani ambek orang Islam di ambek ambek tapi memang bener-bener kata tak tiahumul bayin ini udah kelangan bayin pemain amuk mau gak ngomong, gak ngergani kiai, ribet nah cari Mang Safi ingin ya mas, masalah radirgani kiai aku kecewa ambek orang sih gak ngergani aku padakar tuhina ya anhu, Pak Agnani. Aku kadang juga kecewa, tapi orang serasa seneng aku jadi pemisah. Tapi saya ingat saya tidak butuh mereka, gak penting jadi. Lihat kamu singgeting kue kan, kue mangan kamu yura kokon, hiburamu yura kokon. Masalahnya apa? Kerja ada masalah? Gak penting. Fadakar tuh hina ya anhu. Enak kan cara ilmiah gue enak kan? Jadi Imam Syafi'i kalau bolak-balik cerita, Imam Syafi'i cerita orang yang tadi cium tangan anda di luar tuh ngerasani anda. Berarti aku wibawa, bukti ini dengan aku rawani, enteng ya? Aku seneng ya, tapi kalau nyelesaikan masalah, berarti aku wibawa, jutin dengan arepku. Orang-orang ini sama jenengan gak seneng, malah enak, rapi utang. Seneng utang barang, repot, masyur. Waman asa'a ilaika fakot atlakoka, orang yang jelek sama kamu berarti bebas no gue. Gak kudu nawani nyilai mobil, gak kudu nawani rokok, ngora cocok kok. Bebas kan? Nak cocok, numpang ngaji, numpang ribet. Nak marung kudu ditawani. Ah, ribet wae cocok iku ribet. Kadang njok golekne bojo wae aduh. Nek ora cocok kan khur, oh. Merdeka. Jadi maksudnya enteng Imam Syafi'i ngadepi sing seneng ya dinikmati, nggo kanca sing ora seneng ya dinikmati. Iku Islam, Islam iku gampang. Islammu sing ruwet, gak Islamku. Hada utawi iki wadhafun siksa alimun kang larang. Robana dumun kita iksu pelatu dibuka kanjen anak adab inasak tunik kita mu'minu na'iman kabeh. Anna lahumu dhikra wa kau dija'ahum rasulun mubin. Jelas ya bayinur disalah. Sumata Allah mengkonuli mengu sopung akeh anu sangi rasul wa kau lulan komentar sopung akeh mu'alamun. Utai Muhammad itu wong sing diulang. Ayu alimu dikisi mulang hu'i Muhammad al-Quran yang Quran sopuh basyarun manusia. Majnunun utai Muhammad itu majnun. Ini komentar mereka. Inna kasiful adab. Inna satunik kita. Ya podo. Nabi diarani majnun wong kafir iku ora usah didebat, wis ketok keyakinan mereka iku salah. Ya mau. Nganti ana perang ngono dahsyate nunjukno nganggep nabi iku wong hebat.
Anak mereka yakin Nabi ku umat jenun, lah ngadepi wong edane kok gegere ngono, apa? Lah yo wong akeh kok pasukan ngadepi wong edane kok. Barno ora wis ning dalan-dalan kan ngono. Dadi wis teh ngadepi wong edan kok gegere ngono. Berarti kan nganggep Nabi ku canggih. Tapi darani majnun iku wis paradok kabeh. Mulane pangeran nek gojo wong kafir alam ya amlam ya arifu rasulahum fahum lahum mungkirun. Am yakulu nabihi inna. Iyo, perilaku ini aku ngadepi Muhammad tu bingung ni. Kok darah ni? Itu. Ina saat temui kita kasiful adab dat sing buka adab ailju dikse kelaparan angkum sing piro kabeh zamanan ini siji tempo kalilan mok sedih lo. Pakai syafa mongko buka sopo wa ta'ala anhum sanging kufar. Tofaku syifa mongko den buka apa anhum sanging kufar. Tapi innakum saat temui siro kabeh aiduna balik kafir mena ila kufrikum. Fa'adu mongko balik sopo kufar ilaihi maring kufrihim. Utkul ing sira ya manap tisuing dalem dinane nabok kita nyiksa kita albat satal kubro ing penabuhan sing gedhe. Huwa utawi yaumul batsah al kubro. Anak huwa dirujukne batsah kok butuh muannas napa? No? Oh dadi kiai ku sing nakalan dadi nak huwa dirujukne batsah kan kudu muannas napa? No? Ya huwa utawi yaumul batsah. Iku yaumul badrin dina badr. Cara baju beri sik critane Mbah Mun wis kadung pinter dadi rujuk iki diwakal iku kudu nganti kenek napa? No? Bareng domire marce loro kok guri kok kita bawa tikulun min huma mereka nak lazim kan soalnya dia akal loh telu kok bariku mufrad bawa tikulun min huma mendom tapi ya kadung bingung itu kutu kena apa kadung pinter loh inna saat temen kita muntaki munanyik soka be min hum sangi kufar wal batsu tema anani batsu alah dujupuk bikuatin kelan kuat walakot fatanam. Ileng-ileng ya, masalah ilmu lafat lho. Lafat itu maksudnya ukurannya apa ileng-ileng. Awas ya. Ngomong, aku bodoh nih, Quran itu khadu'un apa, wah. Oh, awas ya. Abun rokok, bar. Kalau tak akan ngeblas. Walaikot fatna nala teman-teman nyoboh kita, balau nanti kesini nyoboh kita, kau belum sedurungnya ikilah kafir kores, kau ma fir'on, kau ma fir'on, ma'u sertani fir'on. Wajah alam teko ing fir'on, sopa rasul, dan sopa rasul, buat rasul Musa alaih salam, karimun kang terhormat, ala Allah, munggu Allah ta'ala. An adu ilaya ibadah. An sedini kelangan bi an adu. Gambar itu nekaanio sirokabeh merena sirokabeh ilaya maring sun. Kerene ma tegese anut ing perkoro atu kang aja-aja ing sun ing sirokabeh ilaya maring ma minat iman sangi iman. E adziru tegese mertelakno sirokabeh iman aku iman sirokabeh bito ala tikot an toat lima ring sun. Ya ibadah wo. Ini saat meneng sun lakum iku rasulun rasul aminun kang nak diberi. Mulane kaya ngaku ngalim, ngaku ahli takrib, medium iku apik, kabeh nabi iku mesti ngaku statuse. Mulane rasa ta'aduk nemen-nemen, nabi iku mesti ngaku napa? Statuse inni lakum rasulun. Amin. Yo, mulane kaya ngono, aku ahli sawi, ahli jala lan. Yo. Ya, semoga diumumno. Mergo kabeh nabi ngumumno piye inni lakum ora glendam glendam alumni pondok seneng omah apa glendam glendam gak jelas sih bareng ana wong ra iso ngaji dijaluki ngaji wah poh semuamu ra iso ngaji jaluki ngaji sing ngaji dibareng kowe dhewe ra gelem umum nom mesti teko telah pulang alumni baru kemampuan medium ya kemampuan medium tapi biaya belum tinggi konsultasi biaya belum tinggi. Bila perlu sementara gratis. Sementara wah gratis. Kan wong seneng takok. Apa ibu-ibu takok anake mustahado, bapak-bapak takok carane salat kan dadi solusi glendam glendam. Nabi pertama dadi nabi yang dilakukan pertama itu mengumumkan dirinya. Masyhur sause kohiro, sause terkonfirmasi nabi fasa idas sofano. Terus ngendikan iki Rasulullah. Ini nakum nadziru mubin. Oh, berarti wentonge dituthuk sing bawan. Kiai baru telah hadir. Berarti harapan baru telah tiba. Problem baru juga sudah tiba. Berarti sing fair, harapan baru telah tiba. Tapi ngisore tulisi problem baru juga telah tiba. Tapi komitmen kami jika manfaat untuk orang lain, problem saya rasakan sendiri. Wah, karena iklan ngono kan wah menarik. Komitmen kami problem untuk diri sendiri, manfaat untuk orang lain. Was, insya Allah ya agak rondo. Ya rondo apa maksudnya?
wajibnya iklan bito'at itu wajib ya, karena tadi orang lain itu bisa tahu kalau kita memaklumatkan. Karena kanji Nabi ketika sirron iku dinasah dakwah jahron, ora kok jahron dinasah sirron. Ngaji muak suwi aku, saya ngantil fatwaku ini. Ayo sing dinasah itu dakwah sirron, dinasah jahron, ora ono jahron dinasah sirron. Gelendam nyongkone itu sufi. Aku ngono rak ben riyak, mlane ora tau ngaku ngalim. Lah ki ngaku lara ana wong adil. Ki ngaku lha ora ana. Justru iku cara aku penting kowe ngaku iku. Mergo nek ngono gak roh wong-wong. Malah kudune aku ora perlu ngaku, wis maklum. Lah kok kowe kudu ngaku. Kudu ana wong adil, paksa ora kudu ngaku. Aku iku wong saleh. Mereka kabeh Nabi ngendikan innil akum rasulun amin. Alama aminun terus kena dipercaya alama ing atas perkara usil tukang den tugasno ingsun bi iklan. Wa alla ta'lu 'ala Allah. Niki kowe tok anak nabi ku nabi. Misine nabi namung sunggal, orang itu ndak boleh melawan Allah. Wa alla ta'lu lan ento ora ngangkui sira kabeh tata jabaru sing ngangkui sira kabeh ala wa ing atas Allah, ditar kita atihi kelawan tinggal taat ning Allah. Mergo apa ini satu meningsun ati nekani ingsun kumisura kabeh bisultanin kelan bukti burhanin mubinin kang jelas bayinin kang jelas ala risalati ing atase kautusi ingsun. Jadi wong nak dadi nabi, dadi rasul, dadi kiai, dadi orang baik kudu di kemampuan sultanin mubin. Terus wa sumyal aklu bisultan, mergo ada kuwatul kohri, nama kuwatul kohri. Jadi akal itu mengikat, asli maknanya akola itu kan tali, nama apa? Tali. Ane darani ikil itu tali. Nah akal yuk Mansur itu mengikat. Sekali logika itu terpenuhi itu orang itu akan terikat. Misalnya ngeten ya, contoh gampang ya, contoh paling mudah. Kowe dadi wong taat ya di problem, dadi wong maksiat ya duwe. Dalene nyon saya dadi wong nakal. Wis dikongkon majikane kon nyopet, nak entuk kon lapor majikane. Wis rawan dijotosi, nak entuk kon setor atasan. Lah kowe dadi santri, dadi wong apik ya resiko. Ya mau, misale wis kowe ngresiki masjid bareng si imami munib. Cara dadi perbot masjid kadang ya mangkel, sing ngresiki masjid, kiai ini karek dhem karek imami. Kadang ijek negur. Iku ora resik ngene padahal di digaji. Ngono iku sing gaji ya dhuwit masjid. Ngono iku sing didang-diding amuk ya kiai ini. Kaya sing gaji gayane kaya sing wes ta iki lho masjid-masjid itu kan digaji merbot. Sing tukang ngamuk imame ta masjide. Sing berhak ngamuk wong sing bayar apa wong padha-padha numpang? Lah kiyene bayar gak? Blas. Artine ngene, ke dadi wong saleh yo ndek masalah. Dadi wong ra saleh yo. Wis sampe anak film-film Cina yo, gangster yo, Mas. Nyumet rokok e disemetno, ngalang-alangi santri mek kiyene. Lho iya kan? Genge pe liwat ketuane dibukakno. Kon ana pacar paling ayu dikekno mek majikan. Dekne ora usah melok garong, karek nopo? Toran. Dadi padha ae. Ning bab ngene iku padha ae. Lan ning ngendikane Sayyid Abdul Haddad, orang yang manis takbaro alal haqqu ahli. Wong sing nyombongi hak itu akan dihinakan Allah dengan mengkhidmati kebatilan. Koy opo inane wis batil untuk dosa. Nang saleh kan gak. Senajan to mangkel mau merebut masjid mangkel mbek munib merebut kongkan-kongkon. Masjid rarsik disalahno, kran putung disalah. Ya gajimu viral merbot, viral nih sakulan yang disitu-situ. Tenghatus untuk amuan sakulan mimpiro. Ya tapi kan soleh, maksudnya demi soleh, demi kebaikan. Iku rasuwun, nah itu logika ini, terus Quran, kalau balik ini malah Mas Abi. Terus Quran rangno logika iku. Sahabat perang Badar itu banyak yang luka. Saya ulang lagi banyak yang luka. Terus ngadu ke Rasulullah. Ya Rasulullah kalau gara-gara derek njenengan tangan saya terputus, kaki saya terputus. Ya Allah malah digojlok. Enggak diapresiasi malah digojlok. In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallahi ma la yarju. Iku lho wong kafir. Iku demi kekafiran wani luka. Lho kowe demi kesolehan luka kok gak wani. Kalau kayak nyai rapati wani Mas Abu. Wong ape nyolong pelem kula nyontokno pelem. Nyolong pitik. Wis resiko dalu-dalu katokan cekak. Lho ngono kiai-kiai pe tahajud kok kanyeben. Terus sampean misale ning akhirat, maling-maling pitik dicelok.
Kowe wani kan nyeben jong nak penyolong pitik. Wantun Gusti. Iki kiai kowe nak ape tahajud wani kan nyeben. Mboten. Kaya opo? Copet, kowe wani resiko digebuki wantun Gusti. Kowe wani resiko dakwah. Mboten Gusti. Lha iku logikane pangeran anggo jlok. Le wong sing wong batil wani resiko lara kok kowe jare wong hak. Ora wani. Iku jeneng lho intakunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Lan kena damuk bojo warang sing seneng, pira-pira ora damuk wong liya. Lha kula bolak-balik ngomong, kena bojo njuk dhuwit ne, bojo njuk njaluk dhuwit nak njaluk wong liya malah keisin. Ngamuk ya padha, pira-pira sing diamuk kuwe nak diamuk tangga-tanggamu. Lha iku jenis sultan orang di kemampuan berpikir. Yo eling-eling ayat apa? In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Inni satemene ingsun ati nekane ingsun bisultanin burhanin bin kajelas bayinan al-sirati. Fatawat aduhu mongko ngancam sapa wong akeh ing Musa bi rasmi lan dirajam faqal wa inni utu bi rabbi wa rabbikum antarjum. Akhire tak cara Syekh Nawawi Banten, mereka ngancam itu bukti secara logika sudah tidak menang. Maka pilihannya ngancam. Itu nunjukno semua nabi itu di logika yang tidak terbantahkan. Akhirnya musuhnya gak bales dengan logika, tapi nganggoan. Kalau logikanya itu tidak terbantahkan. Yang dimaksud nabi itu disebut apa? Sidik, amanah, tablek, fatona. Fatona itu cerdas. Jadi nak niru nak amane nabi ku sakeh sing niru. Tapi nak fatona iku jarang. Mergo butuh sinau to fatona kan. Butuh utek encer barang itu. Kagak tetap butuh dadi goblok apa? Terus fatah arufa.